kuwi ora mati ning ngaso. Ngaso tata-tata raja sing gleleng kita kapake terus wadah uwuh ngarepku iki tak kapake. Wadah uwuh iki kowe. Dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Cencake kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget. Rumah saku saiki ngel tenan. Tak cokot nganggo siung pengapit mati. Nggih, ning mboten mati urip. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut. Tak pecah ndasmu. Derek. Lung ora idan lho. Cerewet meneng aku. Nek urip? Manut. Gajul? Dadi. Dadi. Biyen ngopo? Urip ya ming doyak-oyak mendring iki mbok ya semu. Mudar mbok emen. Ora wong edan lho nyatane ya mati kok. Urip kok kowe arep melu sisan iki. Lho, nantang. Lho, wani kok. Nek mati? Manut. Tak plotot tetengu. Iya. Nek urip? Manut. Tak betot? Iya. Dadi. Wong iki ya ming kari ketrima uripe. Nek sencaki mati tenan pecah sirahku njeblok wetengku. Nek sencaki urip gajul bos karo mbethot kakakku. Sasuwene dadi adine rang tau mbethot togok ya. Ya mengkari. Muga-muga dewa ki ngerti penangise mbilung. Sencaki kok ming sak cokotan ki njur lakone ki apa? Sencaki kok gampang mati ki. Kaya mesine ki ora apik. Wong ki ya mengkari-kari gemulak. Ya jagat pangestu ngoro wayah betul jagat Iwang Agung muga ngayom ana warang projeng pancala sak isine nuwun mangke nggir prasasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu negari ing Wirata sasampunipun kula nyumurupi dhateng anak-anak kula anak Prabing Durawati sumawon anak Prabing Mandura sampun keparang rawuh wonten negari pancala nggir ingkang rumeng pancala ngaturaken pasegahan ponokrami sarawipun anak Prabu Indrawati wonten ing pendhapi negari pancala kawula nuwun nggih paman prabu tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Indrawati asung mambakenipun paman sampun kula tampi karya bumbung raos sing manah kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka paman prabu pancala kula tampi karya bumbung raos sing manah boten langkung dipun sekecaken anggenipun lenggah gegir. Lha nggih paman prabu sampun boten kirang prayogi piswaniku ingkang putra ing Dwaraka. Anak Prabu Mandura katuran Karaharjan rawipun wonten negari Pancala, anak Prabu Baladewa. Jagat wasisaning putra wayah, putra jagat Patik Indra Jala Dewaku. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura, paman kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk kersa paduka paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung ngasekaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi negari Pancala nggih. Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Terus to jumeno. Iya wonten timbalan ing adawu Rama, aturna bekti kelawan kadang-kadang ingkang katemben rawuh ana ing praja Pancala nggih. Kawula nuwun ngestaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya ya. Yayi Trusta jumeno wis ndak tampa. Sira diatur pangabekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paribadayana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Yayi Trusta jumeno. Wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Trusta jumeno. Pun dinggo jimat paribendayana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya Praja ing Pancala. Yo Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak raptanipun Kakang ing Mandura ana ing negara Pancala dina samengko iki. Nuwun sewu. Bingahing manah tanpa pepindhan. Mbok menawi andadosaken cingak ing pengalijeng andika anak Prabu kekalih dinten samangke daya-daya kula suwun rawuh wonten ing negari Pancala. Inggih ingkang sepisan. Kula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangaksa minggir. Jer kula ngertos sinten sejatosipun alindring
Ndurawati miwah nalindring manduro. Nadyan pinanggih umur utawi babagan yuswa. Kula menika langkung sepuh. Namung nyatanipun jangan tiga anak Prabu Ndurawati menika lenggahipun minangka tirising Sanghyang Bathara Wisnu, dewaning kabagyan ingkang dados tuk sumbering pepadang. Mila nyuwun pangapunten dening ingkang paman Cumantaka ngrawuhaken jangan tiga anak kula ing Ndurawati miwah anak kula ing Mandura. Nuwun sewu paman sampun kesangeten anggen maduka mraja dhateng ingkang putra ing Ndurawati. Jerlugunipun sampun sawetawis dangu kula mboten sowan wonten ngersanipun pepunden. Nggih, semanten ugi kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi wonten sisi ping lampah kula paman, malah nuwun sewu. Semunipun daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa darunanipun dene paman Prabu tumunten animbali ingkang putra kekalih anak kula. Mangga rumiyin. Menawi paduka ningali pasiwakan ageng negari Pancala dinten menika katingal reget persasat kejeluk-jeluk ingkang paman kula wau mboten saged kula gambaraken. Sepinten to sesak ing raos kula mulat kawontenan negaring Pancala mriki lenggan menika. Inggih estunipun sak bobotipun anggen kula ngasta pusaraning negari Pancala. Jebul pinanggihipun tasih awrat anggen kula momong dhateng raosipun ingkang putra. Inggih ingkang rayi sekaring kedhaton. Ih persajan kemawon. Lari tasih wingi sonten persasat dereng ilang pupuk lempuyangipun nggih. Nun sewu. Menapa ing dipun keparengaken paman Prabu kawontenanipun kadang kula sekaring kedhaton Yayi Wara Sri Kandi. Ih mboten klentu. Mboten klentu. Nun sewu. Lah lajeng babakan menapa paman? Babakan menapa ingkang ngandhatosaken sengkel penggali paduka menggaliaken dhateng kadang kula pun Yayi Wara Sri Kandi? Waduh nggih. Menawi nampung kawontenan praja Pancala kemawon tasih saged kula rampungaken nanging menika ngrembak bab anak kula Sri Kandi ingkang radi melangkah ing bab kawanitanipun. Paman Prabu ngendika mekaten dasaripun menapa? Inggih, saderengipun kula mboten badhe ngawon-awon dhateng anak kula menika mboten. Namung nyatanipun wonten buktinipun. Anak kula menika kisah tanpa pamit persasat ical tanpa lari. Nanging ing bab kesaenanipun jagat Pancala menika sampun keberbeken. Keberbeken kalian kondang ngumandangipun ingkang namipun Sri Kandi, anakipun Prabu Drupada. Wiwit ingkang ciklu-ciklu jambulwanen, langkung-langkung para muda tumaruna kesandung jetut sing dirembuk mung Sri Kandi. Nanging kula mboten maiben nggih. Pancen nyata anak kula ingkang setunggal menika langkung menjilo tinimbang wanita-wanita sanes lan sakbarakanipun. Upaminipun babakan menapa paman? Najan mijil wadon putra ratu nanging Sri Kandi menika anak tengah sabendinipun namung ngangkat para nem-neman wanita supados tuwuh greget gumregetipun anggenipun ngudi ngelmu kanthi amandigani asung piwulang dayuh kawruh satemah sakmangke mboten wonten wuta aksara ing negari Pancala menika. Saking wekel lan rigenipun Sri Kandi anggenipun gulawentah bab pamulangan lan pasinaon ingkang satemah wong salwangsul Sri Kandi menika pikantuk kanugrahan saking para-para tiyang sepuh ingkang wujudipun maneka warna pasugatan. Inggih jalaran anggenipun sampun saged ngedhekaken pawiyatan luhur wonten negaring Pancala ingkang sedaya kala wau dipun budidaya piyambak dening pun para Sri Kandi sinengguyung dening para nem-neman sanesipun lan leres dawuhipun para sepuh para nimpuna lan para sewa sugata menawi tiyang menika sakmangke kedah pinter. Sri Kandi sangat migatosaken gesangipun para kawula, langkung-langkung para kawula ingkang kesrakat ingkang nandhang kacintrakan. Upaminipun Sri Kandi sangat saged migatosaken dhateng gesangipun para amung tani kanthi paring seserepan bab panggulawenthahing siti, pangertosening kawruhing tetanen. Mila mboten ana mokal menawi negari Pancala dinten sakmangke sampun ledu-ledu ijo royo-royo, sedaya taneman katingal sami lemu-lemu satemahan jalari miraing sandang lan buga ing negari Pancala. Inggih sedaya kala wau tuwuh awit saking pambudidayanipun anak kula pun para Sri Kandi. Namung inggih menika sampun wong salwangsul kula aturaken ing ajeng elok ing negari Pancala dinten sak mangke sirna saking pengalem alam dene mbok menawi wonten jalaranipun mindranipun pun para Sri Kandi. Mbok menawi nalika semanten pun paman nampi nawala penglamar Nalindra saking Parangu Barjo ingkang jejulukipun Prabu Jungkung Mardiya. Panglamar saking Prabu Jungkung Mardiya ing Parangu Barjo kula rumaos bingah jalan antuk margi anggen kula badhe muktekaken anak wadon
sapa wonge sing boten bombong yen anak digarwa dening ratu isih Joko dasaripun bagus sugih bondo donya turta sekti mandraguna jembar jajane sugih bala sugih gaman sinten tiyangipun ingkang boten remen inggih kados pun diraosipun Bu ingkang bapa sareng para Sri Kandi badhe kajatu krama kala wau piyambakipun mboten wangsulan namung tumungkul sarwi bungkem sewu basa ing pengasanipun Sri Kandi kesah ical tanpa lari nggir mila menika mbok inggih saka Padang Drepaduka angger menika titisik Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang mboten kekilapan ing samukawis menawi anak kula masih sugeng tasih dipun ayomi dening dewa wonten pundi dunungipun anak kula Wara Sri Kandi dinten sak mangke menika nggir anak Prabu Ndarawati Andra ingkang puswita rum kasiring samirana mri sekar kadung oh ngas gandanyo oh mawe raras renaning driya om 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 Nuwun sewu paman. Mugi diagung pangaksama paduka paman Prabu Drupada. Ngaturaken cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkranging samukawis. Nadyan to paduka wong salwangsul paring dawuh bilih kula menika titising Sang Hyang Suman. Namung sampun sinengga kula badhe mengucal dhateng tiyang sepuh. Oh inggih mboten. Dipun wucala kula mboten badhe serik kok nggih. Jeringkeng kula rawuhaken mriki menika utusanipun para titah pitataning jalma kepentinganing menungso. Ingin jagat menika sampun ngakeni dhateng luhuring Nalindra kekalih inggih menika putra ing Ndarawati miwah anak kula ing Mandura. Ih, pale-pale menapa? Sareng kula teliti menggah pangandikanipun Maman Prabu babakan kadang kula Yayi Wara Sri Kandi menika kala wau saestu netepi darmanipun putra ingkang gadhah kewajiban minangka swarganipun Rama miwah ibu damel bombong ing manah tiyang sepuh. Sri Kandi sampun saged ngrumaosi jejering putra bangsa inggih putra bumi ingkang saestu gadhah tanggel jawab tumrap Kuncoro lan botenipun negari Pancala. Ing mekaten kala wau, saestu nadyan Sri Kandi menika kala wau jejering pawestri namung saged dados patuladan miwah saged njunjung derajating para kenya wonten ing negari Pancala menika satraju kaliyan para priya paman. Nggih. Nuwun sewu lho, Nggih. Nuwun sewu wiwit kina rumiyin ngantos sak mangke tumrap ingkang paman menika bocah wadon kuwi mapane amung wonten wingking. Kewajibanipun wanita menika namung werni tiga inggih menika masak, macak, kalih manak. Namung menika. Ning nuwun sewu. Lah kok Wara Sri Kandi dadak reka-reka arep dadi perjurit menapa kinten-kinten pecus nglampahi. Sedaya menika rak kedah manut dhateng kudratipun piyambak-piyambak. Kewajiban ingkang kedah dipun lampahi dening tiang jaler inggih kersanipun dilakoni dening wong lanang. Wonten kewajibanipun tiang estri inggih kinudrat kedah tiang estri ingkang nglampahi. Sampun warsuh mangke kisruh nggih. Mongko cak-cakanipun Sri Kandi ingkang dadak kisah tanpa pamit menika, wah, cara kula ngaten menika mboten cocok, mboten matuk. Wanita menika panggenanipun kasusilan. Lah kok teko jebul menika badhe miwiti ngurang susila. Putra ratu kok nerak pacak rajang angger. Lajeng tundhonipun dipun tiru dening kawulanipun. Mongko kekudanganipun kula menika sipating wadon. Wong wadon iku pancen beda karo wong lanang, sinebut jenenge wadon.
Wadon menika suka saka lingganing tembung wadu. Wadu menika tegesipun kawula. Mila wong wadon menika tumrap wong salaki rabi yen duwe bojo kewajibane kudu ngawula manyang marang guru laki. Mila ugi dipun mestani estri. Menika tegesipun nangger-angger. Mila tiyang wadon ingkang sampun winengku ing kakung luwih-luwih wis anak-anak menika dados adek-adek ing bali wisma sabab menapa nggih? Inggih wong wadon wau ingkang esuk sore rina wengi tansah gula wentah tumrap garwa lan putra. Mila ugi sinebut wanita tegesipun wanuh ing tata. Ugi sinebut putri. Putri menika tegesipun juru pangentas kasengsaraning rama ibu. Inggih kanthi nindakaken darmaning wadon estri wanita menika tegesipun sampun saged niwargakaken rama ibu jalaran swarganipun rama ibu menika namung dumunung wonten tandang grayange anak. Inggih. Lah kok Sri Kandi mlumpat pager? Sri Kandi nrak pacak nrajang perbatang. Lho nun sewu. Inadan kanthi pawadan menapa kemawon, lampahipun Sri Kandi mekaten menika kala wau badhe mebangri dhateng asmanipun Alindring Pancala. Badhe mebangri asmanipun Alindring Pancala. Menawi anak Prabu kekalih, anak Prabu Ndarawati itu anak Prabu Mandura, menika kula suwun rawuh wonten negaring Pancala. Malah sak mangke mboten saged paring pepadang dhateng ingkang paman ing Pancala pun Drupada. Kula piyambak ingkang badhe mandhap saking dampar ngupaya Sri Kandi. Sak mangke menawi Sri Kandi sampun pinanggih mboten badhe kula paringi pangapunten. Iye sabab saking anggenipun sampun jejembri asmanipun tiyang sepuh dene wong wadon kok wani lunga saka omah Sri Kandi bali kula patrapi pidana ingkang sak purwat kalan kalepatanipun nggih. Ratune Ratu Utama Pati pati linuwe Pranaya katya sreharjo Panagari becik becik Parandini tandati taliasing Kalo bendu Malah bangkit mangkinan dodro Rupi tukang ribeti Didemadaning pasak anak gunung garing Pancala. Nalika semanten sampeyan midhangetaken panganjaripun Alindring Pancala Prabu Drupada. Ingkang pungkasan andhatosaken kagiyat jroning driya nata ing Ndarawati sumawon nata ing Mandura. Satemah tintri madyaning datul ing negaring Pancala datan mubah, datan musik nadyan samirana datan lumampah. Kaperbawan wingit mimbaning pangandikanipun sang nata ing Pancala Prabu Drupada. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu kujana wegandhen wardu jana wangecoh nang durung abang dudun manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriku sing ban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora numantan rongrangke gajah medhot saka mandilan. Kejawi namung sewanipun wonten satu giling Nalindra tlatah sabrang. Ingkang wantun mancat poncone timinggah datulaya galia-galia kaya barungan tinanggap. Akarya kagat kang samya wuni mangbrong bareng kula wulit kanca piyak piyak ana daya mikir dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut ambra ganggeng Awito dedenceng dencengan Oh Ila dalah jagat diwa batur ya jagat pangis tunggur Terus dan semenuh Kula wonten panjenengan menapa Kanjeng Rama? Lha kok dadi durung tutup nggonku sapa jagung lawan Atmajaku Nalindra. Ing Ndorowati apa dene Nalindra ing Mandura iki kok ana dayoh. Monggo bareng tak sawang katone Nalindra, sandangane sarwa becik. Apa iki sumitrane anak kula nang Trusta Jemena? Pun sewu Kanjeng Rama. Nadane ingkang putra nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalindra menika. Mila menapa boten langkung prayu gitu munten ngatimbalana. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Menawi gadhahi wigatos ingkang sae Kanjeng Rama kedang lenggahi bawa leksana nanging menawi badhe bebutek banyu bening kawontenan negaring Pancala. Sampun ngantos kuwatir kula ing badhe napaki dhateng Nalindra menika Kanjeng Rama. Bagus. Tak takonani sumeniyo sawetara luwih dhisik, ya nggir anakku bocah bagus. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Trusta Jemena. Nuwun sewu kisanak. Gladi wanuh ngulang tepang. Kula dereng nate pinanggih kalian panjenengan mongko nitik ageman ingkang sampun panjenengan agem panjenengan menika nedahaken satu giling Nalindra. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Bila dalah. Kisana. Gladi wanuh ngulang tepang. Menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana anak Prabu Ndorowati wonten dawuh paman lha kok dadi tak dangu kok meneng bae mbok menawi kirang soro anggen paduka paring dawuh sabab busananipun Nalindra menika ngungkuli dhateng busana Nalindra sesaminipun cobi to monggo talinganipun dipun tretes inten kados mekaten menika Mbok menawi bolonganipun talingan ketutupan inten. Driji lima dinggoni ari-ari kabeh. Inggih. Sajai sugih eram. Mbok menawi ngaten kok Prabu. Kisana sampun kinten kula dipun mestani tumambuh yawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking kundri sinten jejulukipun. Kisana panjenengan menika saking kundri sinten jejulukipun kisana. Nuwun sewu nggih mboten jawelaken wong mripate mendonong kok kaya ora dong. Wela dalane ora dijawel tuman wae. Hei, ah, wonten dawuh. Wonten dawuh, sinten jawel kula? Kowe iki ditimbali. Ditimbali dening Paman Prabu Drupada kok meneng wae. Lho, menapa sampun dipun timbali? Wis. Kok Prabu kok malah sing nesu ki ngopo to ya? Jengkel aku ketekan dayohe kok bosok kupinge. Panjenengan sampun dangu kaliyan kula? Sampun kisana. Waduh, kula aturi mangsuli. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Lah dalah, rak ngaten menika dadosipun cetha. Kula menika Nalindra tasih Joko Tumaruna. Lho, kok geseh. Jejuluk. Nun, kupluk. Sampun cetha kok Prabu. Piye? Yeah. Pancen Nalindra sugih sugih ning budhe. Lho lah kok. Engko gek rada lamur barang. Mbok menawi ngaten kok Prabu. Jejuluk. Nun, jejuluk.
Dijuluk ke? Jejuluk. Wah, jejuluk. Inggi, adalah. Yun pangapunten, yun pangapunten. Kulo menika saking sugipun ngantos kulo menika nuwun dan gadai ciri mboten patoso mireng. Ngaten. Inggi. Lajeng sambetipun menapa kalian raja kaya kok mboten patoso mireng? Mergi kulo menika nek maem lawuhipun inten. Ngaten inggi. Tirah-tirah negari kulo. Saking negari pundi? Kulo wingking saking negari yang Tarbelo Suket. Tarbelo Suket. Tarbelo napa Tarbelo? Tarbelo inggih saged, Tarbelo inggih saged. Jejulukipun Prabu, kula Prabu Sura Sekti. Wonten ing mestani Prabu Wirambana Dewa. Wonten ing mestani Prabu Lokayanti. Dosa nama kula kathah sanget. Mekaten. Inggih. Ugi Prabu Sunya Sekti. Inggih. Ugi Prabu Nurbae. Kok Prabu Nurba? Nami alit, nami alit. Nami kula menika nalika alit kula dipun paringi nami dhateng tiyang sepuh kula, Nur. Utawi ingkang mestipun cahaya. Supados gesang kula menika mawa cahya nyatanipun tiyang sepuh kula anggenipun gadhang kaliyan kula numusi. Sakmenika kula dados ratu sugih mlegedhu. Kula ratu sing pancen kesugihan kula persasat seprapat jagat. Inggih, inggih. Kula nderek bina. Kedah. Inggih. Menapa leres kula sowan kersanipun Sang Prabu Drupada. Kula ingkang nami Prabu Drupada nalinduring Pancala. Waladalah. Kula janjanipun sampun periksa. Kula sampun mireng kundangipun Prabu Drupada negari Pancala menika ngumandang ngantos negari kula. Ning saran kula dumugi alun-alun negari Pancala jebul ngumandangi negara Pancala menika mboten kaya ingkang dikabarke tiang-tiang. Negara Pancala jarene negara sing gedhe. Negara Pancala menika jarene negara sing gemah ripah lo jinawi. Ning sareng kula tiliki wonten mriki kula dumugi mriki Pancala menika mboten wonten sak pros kawanipun negari kula. Kaendhanipun kalah kalian negari kula. Makmuripun kawula kalah kalian negari kula. Inggih. Kekiyatanipun piyambak-piyambak panjenengan sampun ngantos supe panjenengan kula dipun sembah dening para kawula kedah mituruti dhateng menapa panjalukipun para kawula. Inggih, kula sampun ngertos sepuh kula tinimbang panjenengan pengalaman kula tinimbanganipun Sang Prabu Wirambana Dewa. Lokayanti, Lokayanti. Inggih, kula namung ngemutaken. Amargi panjenengan dados nalindra menika dipun sengkuyung dening para kawula. Menawi panjenengan boten gatosaken para kawula, menika tresipun panjenengan menika nyupekaken dhateng para kawula. Kados kula. Kula menika ugi wonten negari kula dipun pilih dening para kawula. Ning kula boten ginakake arta. Telas kula sekedhik. Inggih. Kawula kula sami tresna kaliyan kula. Inggih, sami kaliyan kula. Wah, niku sing apik kaya ngoten niku. Ora kok dadi ratu kok nyebar duit. Dadi ratu kok menehi duit para kawula, kowe milih aku, kowe milih aku. Ning barang dipilih lali, niku ratu mejenun kaya ngoten niku. Inggih, kasinggihan mekaten. Mriki kula kinten boten wonten. Pangestunipun Prabu Lokayanti Wirambana Dewa. Wirambana Dewa. Mboten wonten sinuwun. Syukur, syukur. Lah ngaten menika leres. Inggih, nuwun sewu. Wonten pendhapi kok kathah para priyagung-priyagung menika anak kula ing Durawati, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kasinggihan mekaten. Kapernah putra kalian panjenengan? Menika kapernah anak kalian kula. Welah dalah edian. Bejo kemayangan, persasat kenugrahan kula saged pinanggih kalian Ratu Durawati. Waduh, wonten negari kula menika sedaya kawula kula kedianan kalian Ratu Ndorowati. Ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun, Ndorowati kula ngantaraken sembah pangabakti kula kunjuk. Inggih, kisanak kula tampi dawuh sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Matur sembah nuwun. Wah, ngendikanipun renyah. Menawi panganan kaya peyek. Inggih, inggih. Ingkang inggil menika menika kadangipun sepuh anak kula Mandura. Sinten naminipun? Lho, panjenengan dereng nate mireng Ratu Mandura menika sinten? Prabu Baladewa. Oh, ora pati terkenal. Nyatane aku ora krungu. Sabar lho Kakang Prabu, sabar, sabar. Ora apa-apa, ora apa-apa. Santai wae. Inggih. Mboten patoso terkenal, mboten menapa-menapa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Mung dolek karo ratu kaya guweg ngene kok. Lho, niku tekesipun panjenengan lara ati. Lah, lara ati apa?
Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tatomo, pangestu kula tamarana. Waduh. Wah, si Mandura niku ngendikanipun pancen watake pancen ngaten menika. Wah. Iki. Sinuwun kula badhe munjuk atur kersa paduka sinuwun. Inggih. Kula antu-antu wijiling pangandikanipun Prabu Wirambana Dewa. Lokoyanti. Kok rumangsaku kleru terus to aku. Nyebut Lokoyanti njaluk disebut Wirambana Dewa, Wirambana Dewa njaluk disebut Lokoyanti. Kali kedadi pas dipun sebut sedaya. Mergi negari kula menika nek munjuk atur karo Nalindra ing Tarbela Suket nganti ora nyebut jenenge loro utawa telu nek ping siji terus lo gantung. Ngaten nggih, mila wonten negari kula menika sembah bekti kula katur sinuwun Prabu Wirambana Dewa inggih sinuwun Prabu Lokoyanti. Menika nembe kula apunten. Oh nggih, nah ngaten kedah kalih. Tiga. Lho. Kalih kemawon sekap, kalih kemawon. Kuwi gatosipun menapa sinuwun? Lah menika ngaten sinuwun. Awon tanpa warni kula menika nadyan Alindra ning kula menika nggadahi pepundhen. Lho, pepundhen kados pundi? Nadyan kula menika Alindra nanging kula menika nggadahi sesembahan. Iki menika Alindra ing Paranggu Barjo. Jejuluk Prabu Jungkung Mardiyo. Prabu Jungkung Mardiyo nate atur nawala ngersaken dhateng anak kula pun para srikandhi. Menika ing ngembati kula tanjihaken. Menika ing ngembati kula tanjihaken kula dipun utus dening Prabu Jungkung Mardiyo sesembahan kula supados kula nanjihaken dhateng pun para srikandhi. Mangrimiye. Panjenengan menika sampun mamer ratu ingkang kesugihane seprapat jagat kok tasih gadah sesembahan menawi ngaten panjenengan menika Nalindra jajan. Mboten. Kula mboten kepengin dijajah. Nyatanipun tasih kagungan sesembahan. Tegesipun negari Tarbela Suket menika ke bawah keperintah negari Paranggu Barjo. Mboten dipun jajah, namung negari kula dipun dadosaken setunggal kalian Paranggu Barjo. Menika menawi wonten mriki caranipun dipun jajah. Mboten dipun jajah. Wong kula nyatane ya isih dadi Nalindra. Nggih, ning Nalindra jajahan. Sanes. Terus kok tu, wonten dawuh, golek watu kepruke ndase kowe. Ora tu kok ngeyele ora jamak. Kakang Prabu mbok menika namipun Dayo, kula lan panjenengan menika ya Dayo. Dayo ora kena mangsuli Dayo. Sampun kendel menika pawasipun wonten Kanjeng Paman Pancala. Nggih, sumangganipun badhe mestani. Lah, sak mangke kula nyuwun dawuh. Kados pundi? Ingkang putra putri Wara Srikandhi kaparingaken dhateng Prabu Jungkung Mardiyo ing Paranggu Barjo menapa mboten. Monggo nalika semanten kula menika dipun utus, mboten namung duta utusan nanging duta ngrampungi karya. Menawi Gusti kula Sang Prabu Drupada mboten maringaken ingkang putra putri Wara Srikandhi, kula kaparingan Purbawasesa. Kula kaparingan Purbawasesa dening Sang Prabu Jungkung Mardiyo. Badhe kula rebat sarana peperangan. Kula aturi Joko Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negari Pancal. Paman Pancala, wonten dawuh nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula ingkang badhe mangsuli dhateng Nalindra ingkang namipun Lokoyanti nggih Wirambana Dewa menika. Kula semangga kenamung menika wonten ing pasewakan duga-duga nggih anak Prabu Mandura. Nggih, kula sampun mboten sadipun nemutaken. Lokoyanti. Wirambana Dewa wonten dawuh, menika sinten tepungke? Aku Nalindra sing ora patek kondang mau. Aku Baladewa. Walah dalah panjenengan sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa, dasar kepara nyata. Menurut saya aku tak krungu. Aku tak krungu matur saling Paman Prabu Pancala. Yen to Paman Prabu Pancala ora maringake adikku Wara Srikandhi diboyong dening Nalindra sesembahmu, ya kuwi Prabu Jungkung Mardiyo. Niatmu mau piye? Wah, kalah seru. Widyan suarane jan getap banget. Menawi Wara Srikandhi boten kaparingaken dhateng ing ngabdipun Prabu Wirambana Dewa, kula aturaken Sang Prabu Jungkung Mardiyo. Sak mangke negari Pancala kula aturi Joko Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula mboten badhe ajrih ngrangsang baluwerti negaring Pancala. Wah, bagus. Yen ngono kowe ratu kendel, yen ngono kowe ratu bandel, kowe wani nantang karo Paman Prabu Pancala. Mongko ning kene lenggah anak-anake Paman Prabu Pancala, Yai Prabu Turawati, Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe nantang karo Paman Prabu Pancala yo gage,
kowe kudu iso nglangkahi kandhaning Baladewa. Nun. Kowe kudu iso nglangkahi kandhaning Baladewa. Lho, mangkene piye? Kula dumugi mriki menika ijen tanpa ruang. Koko Prabu? Piye? Bengok-bengok mboten wonten ginanipun. Wong ratu menika rada sowak kupinge. Oh iya ya. Lah inggih. Kowe tak kandhani. Wirang Baladewa, wonten dawuh, dimatke cangkeme Baladewa iki dimatke. Man kowe ngerti ukanane sing metu saka cangkemmu. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kowe wani nantang wong Pancala. Kowe wani nantang karo Paman Prabu Drupada. Kowe kudu iso ngalahke Baladewa mergo iki anake lanang, nalendraing Pancala Prabu Drupada. Wah, alatal. Metu lanang. Waduh, Kresna aku iso lara iki. Aku wis mumet iki. Kersanipun kados pundi? Kowe kudu iso ngalahke Baladewa. Lho, panjenengan nantang kare kekalian kula. Lho, wis ket mau. Wes ket mau aku nantang karo kowe. Wonten mudi papanipun tiang neter Gading Dayan. Wah, dikira aku wong loro saudon telu saurupan. Apa diakira aku wedi karo sampeyan? Najan sampeyan ratu getapan, ning aku ora bakal mundur jangan mungsuh karo kowe. Wah, ora minggat ta gretek engkol piro iki, Pak. Prabu menika wonten pundi papan kok mesti mletike geni peperangan lho. Pendak-pendak kula kanthi sowan wonten negari pundi kemawon panjenengan menika mesti damel perkawis. Yo men, sengit ta. Ono dayoh kok nganyelke. Wit mau aku wis digawe mangkel ning jane aku tak ambet. Bareng dikandani Kyai Prabu Ndrawati. Wah. Kondang kawenang-wenang wonten negari kula ning bareng dikandani Nalindra Mandura Prabu Baladewa kok cangkeme lho. Iso muni lho ratu rapate kok kondang. Urusane apa? Lah iki mboten menapa-menapa to. Lah aku yo mangkel kok. Aku iki kakangmu kok, kowe iki adikku malah ngluwi karo kakange. Lho, menika kathah. Lho, lah aku ning ora trima. Lho iki malah nesu-nesu ngopo to iki? Rumangsaku nek ndi kok arep nesu-nesu terus nyuwun pangapunten. Menika kala wau tiyang sugih lho, Nggil. Sugih apa? Wong pamer, kok kean gluduk nang kira ngidan. Koko Prabu. Samangke kok Prabu kedah saged ngrampungi perkawis menika? Yo, aku ora bakal wegah. Aku sing bakal ngrampungi perkara iki. Lan kula ngaturaken panuwun nggih, inggih menika kawontenanipun Gari Pancala. Lajeng sak samuripun mekaten, mbok inggih mboten ketang sekelimah kali kelimah paring pangandikan kados pundi kawontenanipun anak kula pun Para Srikandi. Iye, Paman. Estunipun male-male menapa? Miturut om ya ing mbok bakul sinambi woro dinten mangke kadang kula Para Srikandi nedeng tinar buka raosipun inggih menika kepengin ngangkat derajating wanita kala wau supados sejajar kaliwan para priya lan wanita sampun katraju bebasanipun yen ngadep padha dhuwuri yen lungguh padha ndheke sabab sarana mekaten kala wau badhe awuh kerampunganing kewajiban ingkang sinebut abot padha dijunjung enteng sami dipun cangking miturut saking pamawasipun Srikandi perkawisipun priya lan wanita kala wau inggih kedah nglenggahi jejeripun piyambak-piyambak nglenggahi tanggal jawab memayu hayuning nusa bangsa lan negari ing ngatasipun priya lan wanita kala wau mboten wonten bentenipun mekaten ngawontenanipun Para Srikandi la lajeng sakmangke Srikandi wonten pundi nyuwun pangapunten miturut gotek mangke Para Srikandi nedeng gegladi ing reh kaprawiran ngudi undak ing kasekten gayuh pangawikan wonten ing kasatriyan Madukara dateng kadang kula Yayi Arjuna Paman Prabu ing Nalindra Mekmarwa sing sang katrigumulung mangrembak ing wadya Kurdakara oh jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngur terus terus menuh. Terus aja meno. Iya, wonten timbalan ngadawu, Rama. Iya.
Sri Kandikae Remaja Putri, umpama kembang kae ledeng-ledenge mekar gandane wangi. Monggo Kang Lasmu Janaka wektu dina iki isih klebu manten anyar. Lagi tresna tresnane karo garwane yaiku putri saka Indrawati. Lah kok malah saiki mbakyumu malah meguru menyang Madukara. Oh, apa ora saru dina luwung akeh? Doh nyono crak nyono. Lamun Mbak Ayumu kuwi para Sri Kandi bocah wadon kang ora weruh tata susila. Malah keladuk ing panyono lamun Mbak Yumu Sri Kandi kuwi manita pelanyan kang arep ganggu gawe wong omah-omah. Oh, kowe kok ora matur karo aku to Tresna Jemena? Nuwun sewu Kanjeng Rama, kula piyambak mboten dipun pamiti kalian Kakang Mbok Sri Kandi. Nuwun sewu paman. Saking pamawas kula mbok inggih mumpung tasih padhang rembulanipun. Sampun ngantos wonten rembug pupur-pupur sakwise benjut. Prayogi monggo tumuntun ngatimbalana kundur wonten ing Pancala. Mangke menawi sampun wangsul lenggah wonten ing ngapunten borong kabijaksanan paduka Kanjeng Paman Prabu. Babakan Prabu Jungkung Mardiya mangke kapasrahna dhateng ing putra Indrawati nimah ing putra ing Mandura. Oh nggih, menawi ngaten kados langkung Prayogi Tresna Jemena wonten timbalane ngadhawuh. Moro gage tak kantheni nawala aturna marang sinuwun Prabu Puntadewa. Piye iku pertikele rening Sri Kandi mapan ana ing wengkon negara Ngamarta. Aku njaluk karo kowe supaya mengko ana penggalian saka anak Prabu Ngamarta. Kula nono ngestaken dawuh. Tampan ana nawala budhalo nyang Ngamarta kono, aturna nawala marang anak Prabu Ngamarta. Nun nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu nyuwun pamit madhal pasilan. Sawetawis gandeng sampun ketinggal radi padhang kawontenan Projeng Pancala. Kemarang paduka paman monggo. Kula dherekaken ngunjepaken asta kunjuk mring Gusti, mugi kelampahan menika sampun ngantos dipun irang-irang dhateng tiyang sang jagat. Ngestaken dawuh paman Prabu. Swami kula dherekaken kok Prabu. Kula aturi nata prajurit saking Ndarawati menapa dene Mandura kedah saged munduraken Prabu Lokayanti inggih Prabu Wirambana Dewa. Yo, pun Kakang Kungkari manut. Paman Prabu kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ih, anak Prabu Mandura ing ngatos-atos pati wonten timbalan. Bujana kang padha sibeng sun kundur medhaton pati kula nuwun para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanodasa kundur medhaton jeluk saking dampar menawa kinampit gambaran gading kadherekaken sanggaring perlombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning kewarabun. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata kaya ngirang penggali sang nata wau. Datan kawusa panjenenganipun gupit sanggar sarup. Prabu Wirambana Dewa ing medal wonten ing alun-alun negari ing Pancala Ngawe Kelurah Togog tuwin Kelurah Bilung. Dupi midhanget sarta sumenep pengawining ngasta sang Prabu Wirambana Dewa dumrojok tanpa harapan Kelurah Togog Kelurah Bilung. Yes.
mangkahan kru sesumbar lindu bumi. Lindu bumi konceng kumalu dukundur ketup. Ong-ong lumimbak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ong tokok wonten dawu bilung wonten dawu pun kusuhan kesaning sang Prabu Drupada ing Pancala wis ketemu karo Prabu Drupada kok pun pinanggih wis apa ing dadi dawing sang Prabu Jungkomardya wis diaturake gone kepengin boyong kelawan Dewi Wara Sri Kandi putra ing Pancala terus entuk pangandikan pripun sampeyan kok medal Jawi mboten nganti Dewi Wara Sri Kandi kok wonten dawu aturku wis ditampa dening Nalto ing Pancala Prabu Drupada nanging aku winangsulan karo Nalindra ing Mandura jenenge Prabu Baladewa. Lho. Prabu Baladewa kok neng Pancala ya, Lum. Ayo neng nggone like kok ya. Neng nggone pamane dadi ya wis sak mempere nek mbok menawa Prabu Baladewa kuwi tetinjo tilik karo pamaning Prabu Baladewa ya kuwi Prabu Drupada. Terus nganu ngendikanipun Prabu Baladewa pripun sinuwun? Prabu Baladewa anake Sayembara Prabu. Sopo sing cilik gedene iso nguli kadhetening Prabu Baladewa, gedhe iso mateni Baladewa. Kok wonten dawuh. Aku wenang boyong Wara Sri Kandi. Mula wektu dina iki aku njaluk pangestu karo kowe aku tak ngayoni kridhaning Prabu Baladewa. Nek daratur kula mboten sah dilakoni. Lho, ora dilakoni piye? Nek sampeyan nglakoni perang mungsuh Prabu Baladewa, niki mengke kula bali ora nderekke ratu ning nderekke jenazah. Lho, jenazah piye? Mergo sampeyan nek mungsuh Prabu Baladewa niku nuwun sewu, arep sampeyan niku kundang jago wiring kuning teng negara sampeyan. Ning nek teng negara Pancala sampeyan kudu ngati-ati. Prabu Baladewa niku Nalindra sekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinatah mendhat jinara, menter dinumbak bengkong sinuduk putung. Angel ngalahke Prabu Baladewa, mula Mandura niku kundang negara ora tahu ketekan mungsuh mergo dewedi karo katidyaning Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan ajeng maju nandingi Prabu Baladewa niku mengko sampeyan ora iso mboyong Wara Sri Kandi ning kula sing mboyong Kuwanda. Kuwandane sapa? Kuwandane sampeyan niku. Lho, kowe ngias karo aku. Kowe ngembe karo aku, kowe ngilani karo Prabu Wirambala Dewa. Aku ning negaraku iki bersasat jago tanpa tanding, mboten sah pamer teng negara sampeyan. Arep teng negara sampeyan, sampeyan iku jago tanpa tanding, nek teng ngriki aja sok wani-wani mungsuh karo wong tanah Jawa. Mergo wong tanah Jawa niku gegeduke menungsa turya kasinungan kasekten linuwe. Luwe-luwe Prabu Baladewa niku kedunungan pusaka loro cacahe. Siji aran Nenggala mapane teng epek-epek. Angga loro jenenge Alugara. Niku pusaka kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan teng awak, sing wiradat pusaka lumrah. Niku padha-padha ampuhe ngalahke pil ampuh. Tamake gunung jugruk segara asat nek ming sampeyan nyunyuk Nenggala piyur plethuk. Sing mak plethuk kapan? Sing mak pleduk nuwun sewu mestaka sampeyan. Lho, kok mak pleduk? Jeblok. Nenggala tamake aku sirahku iso jeblok. Weh, kandhane. Kula pun matur to tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming menungsa kaya sampeyan nuwun pangapunten. Wes ora jam-jaman. Mesthi sirna mergo layu. Ning aku ora wedi. Nggih monggo mawon nek ajeng jajal kekuatane Alugara. Ning nuwun sewu, wong niku nek wis mati ora urip meneh. Dadi sampeyan nek umpama gelo mergo mati saka Nenggala, niku sampeyan ora bakal hidup lagi. Tidak ada penyesalan. Mboten. Nuwun sewu, Prabu Baladewa niku teng negara Pancala ijen napa kali sinten? Aku ditepungke karo Ratu Ndarawati jenenge Prabu Kresna, kondang ning negarane awake dhewe. Nalindra titis Sang Hyang Bathara Wisnu kok. Lah nggih. Onten niku. Ana. Wah. Niku berarti sampeyan mungsuh ora mungsuh Baladewa ning mungsuh Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki. Ya Raden Wresniwira. Ya Raden Bima Kunting. Ya Tambakyuda. Ya Yuyudana. Ya.
Setyajid Asmada. Yo, Tusia. Yo, Nurbae. Kok ngawur? Habis entek ya, ming yayo-yayo wis ana tunggale. Kene iki le mikir tenanan ming yayo-yayo ora. Setyaki. Satriane kaya ngopo? Kaya aku ora weruh. Andet ngejayet dhuwure ora sepiro, 170 cm. Ning bringose kaya lele dumbo. Nyelekanter. Tuh. Mbok kata-katane sing apik kok. Bringos kok nyelekanter. Tumbange kuping kiwa tengen. Nek mandeng wong tanpa kedep matane abang kaya kukean anggur. Niku. Ning jane ora apa-apa. Ning mergo senyakene kulino nantang karo wong gelut saben dinane mula mripate abang. Niku satriya cilik tangane ora sepiro. Ning sampeyan ketiban tangane Senjaki tiyes. Ora pecah sirah sampeyan. Oh, kula tak ndelok wonge. Atos tangane. Sak suarane atos. Ora ming tangane tok. Setyaki. Sampeyan ora usah ngadu karo Prabu Baladewa nek ketemu Raden Setyaki. Kula kok kuwatir. Ora usah dadak ketemu Baladewa, ketemu Senjaki men kemawon samene kuwi wis kaya nuwun sewu lho. Kaya ketemu malaikat. Apa ya? Nggih, niku nuwun sewu. Raja kaya sampeyan niku wis mati cacahe 3445. Raja kaya sampeyan niku sing dipateni Senjaki. Angger kula nderekke ketemu Senjaki, rajane mati. Angger kula nderekke ketemu Senjaki, rajane mati. Arep wis dices tetep isih mati. Niku berarti LCD-ne sing kena. Kula kuwi jane mlebu apa to? Aku ya mung ngomong wae, aku ya mung ngawur kok suwe-suwe ora. Anggepe kene ki sing nampani omongan ki angele mikir e. Togok, Nun. Tak coba niku. Monggo mawon. Coba, dicoba ning dituku lho. Ora mung dicoba-coba coba, lestek. Padake kathok ora. Baladewa ketemu karo aku tak jajali. Senyai ketemu karo aku tak jajali. Nggih, monggo mawon. Kowe aja adat karo aku, Gok. Mboten. Kaya ngopo? Kridane wong Pancala. Prabu Ramadewa ora bakal mundur sejangka. Nggih, ngatos-atos sinuwun. Kula dongak-dongake lepaso parane jembaro kubure sinuwun. Edan kowe. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya ong rangguna magawya gelari rawang bang ong ana satriya kanthet ngiyet bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen mandeng aku tanpa kedhep sowe takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki wah sing kandhake togep mau Setyaki dasar para nyata sing buri kok njethem cangkeme Pati Ndarawati Widoro Kandang Udawa dasar para nyata Prabu Wirabaradewa lho ngerti karo aku diutus Kanjengku Prabu Mandura kinen ngundurke karo kowe. Kuwi aja pisan-pisan wani
bakal ngerangsang Baluwerti negoring Pancala. Ayo kowe mundur. Kowe gelem mundur apa ora? Ndi Prabu Baladewa? Pasang sayembara. Sopo sing cilik gedhene sanggul kuwi kadek dening Baladewa menang Boyong Woro Srikandi. Mongko aku diutus dening Prabu Jungko Martya kinen Boyong Woro Srikandi nek nganti aku ora iso ngaturake Woro Srikandi tugel guluku, luwih becik aku mati ning Gro Pancala. Kowe tak iman. Mumbung durung tekaning pati, ora gagi sawangan. Wadya Bala segelar sepapan tumbae ngrangapi aja ati ngarang pe megar pindho jamur barat. Kowe mengijen tanpa ruwan ora duwe kanca. Yen nganti kowe mati ana ing kene apa ora? Eman-eman nyawamu kowe ora sah ngeman karo aku. Kowe ora sah ngeman karo Prabu Rambana Dewa. Aku wis kulino gelut ijen tanpa ruwang ning ngendi-endi. Lan aku ora nate kalah. Mesthi aku menang. Mula kangsa kowe istiyaki, kowe wae sing mundur. Kowe ora babak, ora imbang mungsuh karo aku. Endi Prabu Baladewa sing padha dedeg piyateke? Iki mergane batimu. Waduh! Sampeyan ngasta jam mboten? Nggawa. Engko gek rendet. Ora, jam pinten? Siji seprapat. Ajeng bubar jam pinten? Yakin enten durung perang. Wong sing ora kena dikandani kok isih dirembuk wae. Kok ora gelem ya wis ora usah dinyangi. Dirembak-rembuk, rembak-rembuk. Ku nek medhun sambat tekor ayo. Saisane nglakon ayo tangi yo. Tiban tangani Kakang Udoran jengkelang ku ada wujud tuntang pati Turuwati. Ing papang sineng kang walik sandang kudhek wok simbar jojo wang malang wentis nyogang sir wis weruh kok kok iki gitu e wong wis weruh kok dadak kaget mengarep nindhei cangkem ora piye lung ayo omongi ngayal kok ya Ratu ki nek kaya ngono kuwi do omongi ngayal. Ora wedi. Endi Baladewa? Endi Sencaki? Kilani dadane. Ketemu Sencaki. Sencaki tenan. Sencaki karo Udawa. Tantang-tantangan, tantang-tantangan. Kerubutan wong Pancala. Sopo? Kuwi. Burung kakak tua kuwi. Karo Ratu Gustina kok burung kakak tua ngono. Sencaki meneng wae Udawa langsung cantun tali mondo. Iki mergane mati pun. Bis. Klekar. Mati apa urip, Lung? Mesti modar. Kok isih urip kok, Gak? Getarane. Rambuté nggon ireng isih maju, metu, mlebu, metu. Tegese isih isih ambegan, Gak. Kaya ngemat-ngematke rambut irung kuwi lho. Karena nggone ten iki kaya ngono kuwi ndrap-drupe. Heeh. Sing iso mlebu metu kuwi nek rambut irung mingan. Oh. Dilingke. Monggo Gusti kula aturi emut. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Emut. Monggo Gusti kula aturi eling. Mangga Gusti kula aturi eling. Woe ngaren kulang kaling Gusti kula aturi eling. Pecahan kaca beling Gusti kula aturi eling. Ngejok wedang Gusti ngiling kula aturi eling. Bantal dawa Gusti guling kula aturi eling. Jupuk ra omong Gusti. Apa? Maling kula aturi eling. Turu mengkulep Gusti. Apa? Jengking kula aturi eling. Iya. Iya. Ayo, ayo oke-okean parikan. Oke, oke. Yuyu laut Gusti. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Suling anu trompet kayu Gusti. Kula aturi trompet. Sulinge wis ngarep. Maa kleru e. Ayo. Biasa ngono kuwi. Ya iya. Aku nyok kleru kok. Tak terus kita mesti. Monggo kulatur yeling Gusti. Anu apa jenenge kuwi? Modar wis kentekan kowe. Wis ora duwe meneh kowe. Ono wae. Nyuwara nganggo nada. Apa? Singing. Singing basa Inggris kowe ora paham. Nyanyi kulatur yeling Gusti. Dadak raudut. Apa? Singing. Mangga Gusti kula aturi pindah.
ing mbok sing padha cangkem iki kok ora oleh bener totok mrono ibu kandep bayuat mojo ngeling ono risang ngeling ono rasang satrio wirotam domo gok nun ketemu senjaki aku pinanggi wis tak tantang senjaki ayo so kowe kecilin bolo dewa kontekan kene eneng menungso ngantem aku jenenge Udawa niku Patih Ndarawati niku saya nyemelangi berarti niki orang wong Pancala sing metuke sampeyan niku wong Ndarawati wong Mandura niku saya luweh ngati-ati negara loro dadi siji senopatine pirang-pirang nek sampeyan sembrono malah cilaka mundur mawon mundur mawon ora arep tak jajal mbuktekke omonganmu kekuatane senjaki kaya ngopo nek iso ngalahke karo aku pancen wong priwira tenan ning tak delok tetep piateke kalah karo aku ora aku nek kalah karo senjaki nggih dicoba mawon minggir trajange parep karepe dhewe Thank you.
Mati aku. Ulu mati aku. Ulu, ulu, ulu. Aduh, mati aku. Aduh, aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Aduh. Ulu, ulu. Wajah katil padro. Wajah bang bayi. Kowe jane kanca pamungsa. Hm? Kowe iki kanca pamungsa. Ngerti ratu Gusti tiba, kok tok tibani, kok tok tubruk. Kowe iki toki kancane jane kowe sengit karo aku. Kowe jem-jeman karo aku. Nyuwun ngapunten. Niki wau kula mboten sengaja tenguk-tenguk teng dalan. Sampeyan tiba grubyuk candhak pate Udawa jantem sirah sampeyan diel kontal. Kula nak lagi nglinting udut. Candak sirah kula duantem karo Pati Udawa diel kontal. Tibane ora sengaja. Nek nibani nek niba niku sengaja, nek tiba niku ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Monggo papan pirang-pirang jembar. Lah kok kowe nibani aku, kowe ketok le sengit karo aku kowe. Ketok le sengit. Ngopo kuwi? Iki nek nganti kula nesu mergo diarani kula ora trima. Ora trima. Apa? Hmm? Kowe ketok banget. Kowe tak jak tekan ngene kowe dadi abdiku. Bareng aku kesangsung ning ngene. Kowe nibani aku sampe nek dhewe. Togo kidan. Edan cemen. Domong ora sengaja kok plak-plak-plak-plak ora. Wah edan. Wong-wonge padha kompak-kompak kok. Ketoke sing maju siji bareng aku rada lena. Sing nandangi wong pirang-pirang. Nggih. Bilung nendi? Modar. Mudar piye? Duantem sencaki dadi sewalang-walang. Ingin ku teriak. Wah. Malah waras. Gayeng tenan wah ya luar biasa. Ratu Gusti ku tiba candhak sencaki sep nganggo irama kendang. Tungget tak gentung bres. Aku neng dhuwur wit mudar. Aku iki bosmu e. Kok men ra cocok kok. Togok lagi ngelinting udut candak raine cek beret keprok bres aku mau dar sisaan kaya angkeme kaya jugangan kaya dua purmura bareng tiba kok nibani dedes dedeng tandeng neng bres wah gayeng tenang kaya isa kompak kaya ngono ya kek iya luar biasa wira diantum sencaki weh kanca bal-balan nih sopo sencaki kali kula. Ora bakal ngantem kula. Slamet. Slamet. Lah ngene yo. Edian wong kono apik-apik kabeh nek tumandang padha guyub rukun Bandara Rombol. Sing nyemelangi niku Sencaki. Nek liyane ra tapate on nyemelangi. Sebabe Sencaki niku ampuh. Ning nek Udawa niku patih ning nuwun sewu, patih rada ngawur. Kok ngawur? Orang duwe kasekten, orang duwe keluwihan. Ning nek perang entuk glugu ya gebuke, entuk lemah ya sawurke. Patih sing rada ngawur niku mung Udawa. Yo. Diapake lho, bandem sandal kula. Ame ngrasani kok dibandem sandal. Wis aja ngrasani ndak disbandem meneh, kula niku mung ngaturke. Dasare niku janjane ora trah piyayi ning ming putu Demang. Utawa anak Demang. Mula kasektene ya sarwa kurang. Udawa nika. Nek mungsu Udawa tak pestekke sampean menang wong Patih ora tau duwe kekuatan apa-apa. Ampun. Kula niku wis ora ngrasani. Ublat-bet-bet ora. Mboten ajeng ngrasani sampean. Mundhak malah lara kabeh awakku. Kula wis iya kok nggih ora. Wis ora bahas itu. Kok iso tas-tas-tas. Yen wonge sing guyu latalatas kok kok nika Pratih Praguta niku Patih Mandura. Weh lah pancen setan tenan kok. Wong wis ora ngomongke dhewe kok senengane ora. Patih Praguta. Patih Praguta nggih. Saka Mandura niku ya abdine Prabu Baladewa. Kok isih terus to ya? Lha niku wis ora ngrasani sampean. Kok senengane tunggale isih ana? Mesthi wonten Patih Pancala jenenge Trusta Jumenan Trusta Kethu niku nggih wonten.
Wanggri aku mangkel tak parani tenan. Wong wis ora ngrasani kok isih bandemi sak penake dhewe. Terus tok kedhu kok terus tok kedhu anggen niku. Mergane nek sampean boten ninggal tumandang karya. Seri alonglong nari tau to banau lidah siang menditau teki tau to banau. Dikuse to sing tak tek tak tek. Konangan. Konangan konangan ora. Wah. Guyune. Dicengkok ora. Kok nun. Arep tak tambani pusakaku. Lho, nopo? Siung pengapik. Daya kekuatane engko nyokot gunung jugrek segara asat. Oh siung kok nyokot gunung. Aku ora nggih ndek siung ketok nyokot-nyokot terus aku. Dua purmura. Iki tak nggo nyokot menungso mesti tekaning pati. Ngandel ora. Nggon aku iki tak nyokot cok kejet-kejet kae kok. Mati. Ora. Lha kenapa? Ora apa-apa ora mati. Ayo. Kuwi duwe siung gadah kula tinggal teng omah. Nemenggo siap-siap nek dienggo nyokot. Dadine sencaki arep tak cokot. Sencaki cokot mati. Nek sing maju Udawa cokot mati. Udawa sencaki mati, Baladewa ora trima. Baladewa maju cokot mati. Udawa sencaki Baladewa ora trima Pragota maju. Ah, cokot mati. Ratu Pancala ora trima maju cokot mati. Terus tak kedu cokot mati. Terus tak jemana cokot mati. Kadak cokot ora. Ora ora. Padha kok nyokot. Daging cokot mati. Ya ngopo lo cainyok nawak-nawake ora. Pun dijani mah nek kira-kira iso materi wong piye, Pak? Cokote kok. Nggih, ngatos-atos nggih. Kok wonten dawuh. Iki ngopo kok iki lakune-lakune ngopo? Ah, mulane nek guyu sikile ora mancal kabel. Wong perang kok padake ning karaoke. Wonten dawuh. Saiki tontonan, kuwi tontonan. Kuwi deloken. Kuwi deloken kuwi nek ngalem mungsu entek amek kurang golek saiki sawangen kuwi tontonan. Oh. Ngono jongkong-jongkong ge ora. Dekno kowe nek ngalam sencaki, sencaki duwe godho wesi kuning. Endi gadane? Endi gadane? Sencaki tak cokot mati. Darine kowe satya digdaya, nyatane tak cokot mati. Ora. Panglisin jongkong-jongkok klethak-klethak kowe. Buapure ra ndek untuke klethak-klethak. Ya iki deloken kowe, deloken. Kowe deloken. Iso. Yung-yung, ya sencaki kok ya mati ming sak cokotan. Lung. Rene yo ngapa sencaki mati lakone apa sencaki kok mati ki lakone apa kuwi ora mati ning ngaso tata-tata raja sing gleleng ki tak kapake terus wadah uwuh ngarepku iki tak kapake wadah uwuh ki kowe dengkulmu melocot ora. Nyatane mati. Niku urip ning ming tata-tata. Tak cokot mati. Sencaki kok ming sak cokotan. Mboten mungkin. Niku urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ngel banget. Rumah saku saiki ngel tenan. Tak cokot nganggo siung pengapit mati. Nggih, ning mboten mati urip. Mati. Urip. Nek mati piye? Manut. Tak pecah ndasmu. Derek. Lung ora idan lho. Cerewet meneng aku.
Nek urip? Manut. Gajul? Dadi. Dadi. Ben ngopo? Urip ya mung doyak-oyak mendring mbok ya. Mudar mbok emen. Ora wong edan kuwi nyatane ya mati kok. Urip kok kowe arep melu sisan iki. Lho. Nantang. Lho wani kok. Nek mati? Manut. Ak plotot tetengu. Iya. Nek urip? Manut. Tak betot. Iya. Dadi. Wong iki ya mung kari ketrima uripe. Nek sencaki mati tenan pecah sirahku njeblok wetengku. Nek sencaki urip gajul bos karo mbethot kakakku. Sasuwene dadi adine rang tau mbethot tokek. Ya mung kari muga-muga dewa ki ngerti penangise mbilung. Sencaki kok mung sak cokotan ki njur lakone ki apa? Sencaki kok gampang mati ki. Kaya mesine ki ora apik. Wong ki ya mung kareng-kareng gemulak. Ngopo kok bengak-bengak? Nolea, nolea, nembus patang angka kok. Wong edan ora senengane. Wala wis. Enak ngopo kok? Mang noleh, mang noleh. Lho, sencaki saurip. Ono diolas. Ora minggat, cokot mati we. Mas, mas. Ngopo? Melunasi. Wila gajul tenan. Gajul tenan utang ya padake. Kene kok. Ojo. Lho ora edan ki ngopo iki biayai sarung. Ngene ta? Sak betotan kalah kok. Ojo. Kene aku wis nganggo iki tanganku wis tak usar-usarke wedi lho. Ben ra lunyu. Kowe iki tuwa nglidik e. Tok gawe lunyu terus. Dapurmu. Wegah aku. Ki rak mlayu to, ora sesuai ro janjine to kowe. Kene to. Ora ngrisane ngopo yo. Ngopo? Kene ta, meng sithik emak kluk ngono ta. Engko gak wis, iso tambah dawa lho kok bret. Ngono ora ngrusane. Sini ta. Moh. Senengane ora. Den, darah senyaki niku mang cekake den. Niku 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 nah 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 nah. Nah. Pun teng iku mawon. Nuwun nggih, Den. Yo, padha-padha. Tulung kan mlumah sisan. Rumah. No. Nah, kene ya pasrah. Dene kaya yak-yak oleh mlayu ra. Betot nggo nilat. Pokoke-pokoke hawa. Piye kok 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 ha? Hah? Kok kok ha? Kok kok ngene. Kok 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 kok. Sencaki minoro abdiku, aku orang terima lagi. Ayo, gue ngejauh kok, salah deh nih. Melayu-melayu tak pasrah iwa diobolo
kowe ngirit Wadyabala Pancala ngundurke Wadyabala saka negara ing terbelah suket lha kok dadi kowe mundur piye? Ngaturaken ketiwasan kowe Prabu. Tiwasan piye? Jebul Prabu Wirambana Dewa Prabu. Lho kok Yanti mriku digdaya. Lho. Kowe iki adat sabene ngalake ratu sabrang kok saiki sambat karo Baladewa. Nyatanipun digdaya. Digdaya piye? Kula dipun cokot dening Prabu Wirambana Dewa. Satemah badan kula kraos panas mboten kanten-kantenan. Melumpruk tanpa daya mila kula lajeng nyingkir saking peperangan. Imbang aja kula saged ngunjuk atur ngersa matur Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe kalah. Iye, pangestunipun kula kawon. Wah. Gugu karepe dipanasmane ing jajalanan. Iso ngundur karo adine Baladewa. Satu ing garpur jae. Wirambana Dewa taker marus karo aku Baladewa. Menungso ora tatanan pamer kadigdayan pamer guna kasantikan kowe mundurke Wadyabala Pancala mundurke adiku Setyaki Ayo iki nata mantura Prabu Baladewa pancen kowe sing tak ajangi endi Prabu Baladewa wong kang wis wani nantang karo Wirambana Dewa sing wani nyumbari karo aku lan paseng geri sayembara aku iso ngalahke kowe mboyong woro Srikandi piye muni piye kowe bareng ngalahke Baladewa iya bareng ngalahke Baladewa kendhita kaya mimang kadangol dewa ora bakal menang karo Baladewa. Ayo, kowe apa aku nang sing tekane mati? Lakon penjang kamu. Ah, menungso kok mati aku kok? Kok aku mati? Ora seru-seru. Ora seru-seru ya? Sampeyan nek mboten kula slametke modar. Loh, mati piye? Baladewa nek pun wonten nika ngamuke medeni. Nika dilongkas nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugoro. Pratu menungso rataran jojo Nenggala jeblok wetu. Aduh kok pun kliwat, pun kliwat. Kudune pun wau sampeyan muni aduh. Waduh, iki nanti ki. Teng jugangan meneng mawon. Ratu kocatnya kok. Meneng mawon, waton selamat. Aku mbok seret. Nggih. Kok ndasku tatap-tatap watu. Nyuwun ngapunten wilat liwat jaratan. Sirah Nalindra kula du kali kijing. Wah edan. Bilung nanti kira. Bilung nanti kok. Mboten sasro-sro. Kula ngomongi mboten sasro-sro to. Ya wis, ya wis. Alon mawon. Mungkin nek suarane krungu Baladewa sampean mati. Yo yo, alon-alon kok. Alon-alon. Bilung nanti bilung. Mboten kali kula pisah wau. Sajai ketemu Baladewa di Nenggala ndase. Modar bilung. Pada kemana ini? Lah kaya suarane bilung. Nggih. Pak ditinggal aku ya. Gak tagak tagak mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene kakaya tudine tagak pada di sini lamet kuwi ora edan sirah kok nggo ancik-ancik jugangane jero nek rancane nek aku anjlok nek sikilku putung piye ya wis wah pripun Gusti mati aku mati jelas mati wah ketemu Baladewa ora entuk nggon aku lho ditekke Baladewa nggone ya ratu menungso nantang gua arep dhe manus maring jajanan serta ning bawana aku arep kok koyo ana swara ratu tak kedhepke ilang kok ana swara sing gemimil kecekel jojo ndase nganggo Nenggala. Asem ora sadar ya aku. Nanti tegep. Iki ning sumur urung dadi. Oh, ayo
ora ngerti kok. Aja seru-seru. Ora Bu. Dipunupati. Senjaki yo klithah-klithi. Nek ketemu jejeki nenggolo mawon. Pati. Udawa. Nek nyuwara atos tenang. Ya ora apa-apa. Jaki, wonten dawuh. Goleki kuwi. Grumbul-grumbul kuwi dicileki. Gubuk-gubuk kuwi diglimangke. Mbok menawa ndelik nang kono. Nggih, sedika. Kecekel aja dia urip. Pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean? Aduh, lu mati aku. Deg-degan kula wis ratapan kok. Mula ampun nyuwara sing seru-seru. Nendi? Ketemu ajar. Kok tadi iso ilang ora ketok wonge. Kuku karepe di. Wis do ngalor kabeh kita iku. Ha iya. Soale ora. Kuku ngopo kowe? Udawa iki nyecek tegesan ning ndasku wae. Kek rokoke kretek. Mak kritik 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 kritik. Borokku mateng, Gok. Arta icipi po? Setyaki, boten dawuh. Kaya ana swara ning kene. Badhesi mawon. Keseron kowe. Senjaki. Ya. Dititeni welu. Udawa. Heeh. Sapa kae mawon? Mbah. Tak inguke. Ya. Prakota. Prakota. Sapa? Kresna. Oh iya. Damangi ya. Kresna ki ra ireng ta? Heeh. Saka ngisor tak matke ki ireng banget. Semu-semu klawu. Apa iya? Heeh, oh ngayal kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ha ya ora ngerti kok ya. Karang ya wong ki dhewe-dhewe. Coba nek aku tak rada ndangak. Ya. Ditimat ke tenan. Heeh. Senjaki. Iya. Udawa. Heeh. Prakota mandeg. Mandeg. Aja. Mbok sing tertib. Kon meneng kok malah mburi muni. Lu ngampet ket mau. Toko mahan apa gak kok. Wah, iso semaput aku pon diamet. Ora seru-seru doan mulutnya. Baladewa. Ada. Kresna ta? Oh iya. Ireng kok. Weh, mosok Kresna nganggo rendan? Kaya nganggo jolo kae lho. Oh, sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jolo ki ya iwak to ya. Jolo kok bokong ayo. Le narik ngrekoso. Wah, jan ayo ana. Udu gak? Udu Kresna. Ah iya udu. Kresna kok klitah-klithi ora bakal kelakon. Tok kok piye kok? Aku kudu piye? Mang wangsul teng Parangku Barjo mawon matur Prabu Jungkung Mardiya. Nek sampeyan boten purun wangsul sampeyan maju malih mati pun sampeyan sedo. Malah ngrekoso. Niku cocok napa sing dingetake tega nek sampeyan ngaya nggih monggo mawon. Sinuwun kula ngaturaken ketiwasan sinuwun. Nganti cumeng klungen rasaku nggonku ngrantu kelawan utusanku. Nalindha ing tarbelo suket. Enggeng wigati tak konanjehake kepiye mungguh wangsulane Nalindring Panca. Gone nalika semana wis nampa nawala saka Nalindring Parangku Barjo Prabu Jungkung Mardiya.
Lah kok dadi tak antu-antu ora ana wangsulan pangandikane Ngalendraing Pancala mulo aku tuseng lawan Prabu Gen. Prabu Wirambana Dewa ingkang wigati tak kon anjeke marang Wara Srikandi. Mongko selak ora kuat rasane atiku. Pendak dina tansah gumana musik. Ana ing paningalku citraning Wara Srikandi ingkang banget gawe gogrok marang penggaling Prabu Jungkung Mardiya. Yo. Yen to nganti telung kedheping paningal iki ora ana sawaning Prabu Wirambana Dewa ingkang dautus nanjake marang negara Pancala. Prabu Jungkung Mardiya bakal sumusul ning negara ing Pancala dina iki uga. Kandya Pala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ong kisru katitik ong ong merut layut sagung pro ratu sang sata ong Wirambana Dewa niki Gusti kula malah kepanggih wonten ing margi paduka badhe tedhak dhateng pundi mesti wae ora jinem ora jenjem penggaliku ya disebabake aku tusan kelawan sira Yai Wirambana Dewa nanging temeka dina iki lha kok durung ana kabar kawusanane mula niating Prabu Jungkur Mardiya bakal sumusul ning negara Pancala malah ana ing dalan ketemu marang sira Yai biye munggo pawartane aku bakal nampa atur aturing Nyai Wirambana Dewa sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadana sinuwun nalika semanten kula sampun kelampan sowan kersanipun Prabu Drupada ing Pancala lan kula sampun ngaturaken menapa wigatosipun dene kula sowan ngabiyantun kersanipun Prabu Drupada ingkang wigati nanjaken dhateng pun Dewa Srikandi nanging nyatanipun atur kula winangsulan dening Nalindring Mandura miwah Nalindring Drawati satemah dados panca bakah Toko kelan bilung abdi kula ingkang dados seksinipun ewadene gandheng kula menika namung badan sepoto. Mila kinaroyok dening wadya bala Pancala nyuwun mahapunten sinuwun. Paripaksa kula mundur saking pabaratan niyating manah kula namung badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Prabu Jungkung Mardiya. Ngaturaken cabaring damelangkir kula mboyong dhateng pun Wara Srikandi. Welah biah kokean cacah ngerbdo tanpa guna semaguh tanpa bukti kakean gunem tanpa guna nggonmu semaguh marang ngersaning Prabu Jungkung Mardiya ora ana buktine Wirambana Dewa wonten timbalan ewa dene isih gedhe paling paramaning sun tumrap sira matur sembah nuwun baliya aja melu-melu marang Prabu Jungkung Mardiya lelakon iki arep tak lakoni dhewe kelakon ya saka aku ora ya saka Nalindring Paranggo Barjo Wong Pancala ora menehake Wara Srikandi, amuk Surabrata, Jayamrata, tak obong negara ing Pancala regane atiku. Gawe kaget iki kaya ora pangling sawaning Yai Trusta jemena Yai padha kanthi raharja sak praptanira ana ing negara Ngamarta kene Yai nggih Kakang Prabu niskala sowan kula bekti kula kunjuk kersanipun paduka Kanjeng Kakang Prabu Dimas Yaya Prayogakna sira Yai nggih sampun mboten kirang prayogi
Nyayi modho kanthi raharjo sak praptamu. Pangestripun Kakang Mbok Wara Drupadi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya prayoga no ya Yayi. Inggih sampun mboten kirang prayogi Kakang Mbok. Wah. Terus tojo menuh padha raharjo. Nun inggih Kakang Mas wilujeng bekti kula kunjuk. Ndak tompo. Prayoga no gun mung adek. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun terus tojo menuh. Sawise asring kang dadi napas asat lirimu moro gage matura Yayi ana wigati apa Duka Prabu lepat diagung pangaksami suwanipun ingkang rayipun Trusna Jemena kautus dening Kanjeng Rama Prabu kadhawan ngaturaken konangkin toko kunjuk ngeso paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi aja nganti ana rasa tida-tida sangga runggi tumuli gage aturna monggo samangke kula aturi pinawala saking Kanjeng Rama ing badhe katampi dhateng Maduka Koko Prabu ing Amarta Koko Prabu Darma Kusuma iya mula gage maju Dimas nyat lengening kalenggiwan aglar pandhaan moncer inon lir kekonang surem sara tetan padang Om. Yayi Trusna Jumena, nyun nggih wonten dawuh. Apa sira sumurup munggah apa isine ing nawala? Nyun mangapunten. Menawi ngantos wonten teteling druwang jangga kula ingkang dados lintunipun Kakang Prabu, aja nganti goroh. Apa ingkang mbok aturake? Barep kakangku terus Trusna Jumena. Nggih Kakang Mas. Kula mboten badhe matur dura Kakang Mas. Yen pancen mangkono mara gage siap tindak lilani bali. Perkara iki ana sambung rapete karo kula warga mung sungkemku wae. Kunjuk marang Kanjeng Rama Prabu nok-nok ngestaken dawuh. Menawi sampun katampi nawala tuwunten kula nyuwun pamit sumirih saking Masuman Negari Ngamarta. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Yayi Trusna Jumena. Neng kaning talaga kadhi langit pambang pantep pasulan upama neko lintang toyo kusuma yana sumawur Drupadi wonten dawuh sinuwun manut surasaning layang saka Kanjeng Rama Prabu Pancala Uswatara Candra Yayi Wara Sri Kandiyun cat saka negara mongko datanpa matur kelawan Kanjeng Rama jebul tinemune mapan ana ing kasatyan Madukara ana kono jari nedeng purwita marang Yayi Permadi wigatine meguru ulah kridaning jemparing Yayi Ratu kahanan kang kaya mengkono mau banget andadyake sengkeling penggalih Kanjeng Rama Prabu lan Kanjeng Ibu
panjenengane rumangsa banget anggone kalingseman krana enget lamun Nyai Arjuna mono nedeng temanten anyar Rama Ibu menggalih yen lekase Yayi Sri Kandi kang mengkono mau klebu bocah wadon ingkang murang susila nanging ewoh kaya ing pambudi krana panjenengane pekewuh kelawan pun kakang sabab ngelingi yen to kasatyan Madukara mau ke bawah negara Ngamarta mula puntone penggalih Kanjeng Rama pasrah bongkokan marang pun kakang bali lan orane Wara Sri Kandi dipasrahke marang jeneng ingsun Drumadi reh ning lelakon iki tak anggep reruweting kulawarga mula nggonku ngudhari ya bakal tak tempuh sarana garis kekulawargan iki dudu perkara negara Pancala lan Ngamarta nanging mung mligi babagan kulawarga trah Prabu Drupada lan Pandhawa inggih lajeng keparengipun kados pundi sira Yayi Drupadi wayojawedi kangelan sunutus lumarapa menyang Madukara temonana Dimas Janaka Yayi Wara Sri Kandi lan Wara Sembadra katelune mau padha jajakana sepira jero cethek ing penggalihe sarta titi priksanen kanthi teliti munggo kepiye kahananing saknyatane bab sesambunganing Yayi Arjuna lan Wara Sri Kandi yen wis resik nggonmu nimbang lan nggonmu nyaring yen wis mbok timbang kanthi adil mbok saring kanthi lembut mongso buduwa nggonmu gawe cara ingkang supaya Sri Kandi enggal gelem bali marang negara ing Pancala Wara Drupadi miatangan ing kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler gagonang surem solo titan badeng kasoran bacaring purnama ing gegono dasari mongso katigo inggih mboten langkung estaken dawuh patuko sinuwun nanging wanti-wanti welingku ing atase sira iku sedulur tinemu mbarep sarta garwaning ratu mula kudu pinter nggon mumatrapake tanduk aris ulat manis aja grusah-grusu mundhak kesluruh ngempakno landheping kawicaksanan gegaran katresnan adhedhasar adil lan bener Drupadi inggih ngestaken dawuh paduka mboten langkung kula nyuwun pamit Werkudara. Nggih. Nganti anakmu lanang Gatotkaca jampang ana Mbak Ayumu Drupadi menyang Madukara. Yen adoh cedhak ana yen adoh cerak ana aja nganti kesrimpet kesandung lelakon ingkang muto watiri Dimas Bratasena. Yo ngestoke dawuh. Manutya yutama ngambar arum. Thank you.
Linguting kidung wali ai blegeget kugek sadulita penggale kok ora ndoro woro sembodro wong wedok ora ana sing duweni penggale sing jembar kaya panjenengane ngatasé manten anyar garwane disuwitane putri liya ingkang etok-etok ajar ulah jemparing ndoro sembodro ya ora sengkel penggaliye ora duka malah sajake menehi kaludangan ingkang kakung wah eneng wong wedok kok aten-atene kaya ngono munggo mbokmu kuwi aten-atene kaya ngono aku wis ngepek kidul omah kae ora edan bapak ora mula kok nek dolan rono terus ning kono ora gelem wah ya wis aja dipaksa nek kono ora gelem ya aja dipaksa wah iya ya truk nek ndek kowe bojo kaya ngene wende kowe upamane ndek bojo kaya ngene piye kowe diparani wong wedok bojomu ora nesu malah diselenggarake monggo nek ajeng anu ketemu karo Mas Petruk wekdal sak sekawipun kula semanggaaken wah ya ora ana rek ngono piye putri kok kaya ngono ora ana saiki ora ana ana sapa gawarku garwa garwa aku aku ngapa-ngapa dinengke wae ora tau diseneng sebabe lamur bojomu lamur edan ya truk iya Ndara Janaka ajar manah mongko Ndara Srikandhi bedak-bedak truk apa ayo Ndara Srikandhi kepanah urung ampuh aku ora ngerti kok ya ngajar mana kok ngawu kepanah weh wong dolanan geni ki mesti kebrongot wong dolanan banyu ki mesti telas iya wong ngajar mana ki mesti kepanah iya wis kepanah urung terus embuh ora ngerti aku ya kowe iki lho ngematke piye aku ora tau ngematke aku wegah kon ngematke semar kula Ndara putri mboten sah sedih lho kula niku nek karo wong wedok nangis niku pikiran kula niku werna-werna. Mula ampun muwun. Ora. Aku ora duwe rasa apa-apa yen to Kanjeng Paren Raden Janaka lagi mulang jemparing karo Sri Kandi Semar. Wah. Kok iso ngono ya? Ayo mbok ayo wong piyai putri iki penggalih ya Ndara Wara Sembadra iki mesti duwe pedoman. Lho, apa tetep babe panjenengane ora duka Ndara Janaka cedhak karo Ndara Wasri Kandi apa sebabe kok ora duka? Ayo nyuwun priksa. Janjane sampeyan niku gerah penggalih mboten. Ora Semar. Sakit hati? Ora. Penggalih lara? Ora. Malah aku rumangsa tentrem jabang bayi. Kok iso kaya ngono lho ah. Aku dadi bebek apa kuwi? Mary. Oh.
aku tadi meri ya, aku bilang ke orang ngepek wong wedok sing atine jembar kaya ngene. Wah, jan setan alas. Nangke kaya. Ya mung kaya aduh-aduh karo aku Semar. Eh mboten, mboten kersanipun. Kula badhe dipun ijapi. Wong tuwa tuwas pupuk mbrabas. Duranggep mopo kok dadi tembungmu kaya ngono. Eh meng mbok menawa Semar nun anakmu sing pinter nembang sapa? Eh Bagong. Bagong niku sing pinter nembang. Kersane pripun Ndara? Mbok yo aku dilipur atiku men saya seneng saya bungah. Ana kowe nembang nglipur Ndara. Sekonyong-konyong koder nggih. Megah aku moh aku ra seneng sekonyong-konyong koder. Prawan Kalimantan. Aku moh kene wae akeh prawan kok dadak tekan Kalimantan. Tresna Waranggana. Pripun? Nggih. Aku moh tresna Waranggana. Mpun kula ya padha kula ya ora tresna karo Waranggana. Iya. Napa? Neng kersake napa? Sing jaman biyen wae sing kuno-kuno. Burung kakak tua? Burung kakak tua iku kuno ya, Truk? Ora. Truk. Mbok ndelok swasana, Truk. Kowe iki ketegelen nyokan karo aku kuwi. Ya men. Arep kowe iki arep entuk umasa terus. Ayo kadang kula ya piye ngono lho. Anu nggih. Nek sing klasik-klasik senes kula, kula niku isane basa lagune Rumah Irama. Terus napa jenis? Peter Pan. Peter Pan. Terus napa? Samson niku kula niku pinter. Ana lagune lagu-lagu kuno niku kula ora hafal. Petro sing hafal. Ya wis kowe rasah nembang. Aku moh nek kowe nembang. Petro wae sing ngerti lah apa tembang sing klasik. Truk. Dilajeni, Truk. Ya. Aku iki nang kono ngopo? Lah ya karo mbayang terus iki nang ora. Delok apa ta apa ra ya. Kena ta diinget-inget ngono lho. Ngersaki napa Ndara? Petro nembang sing apik. Kula niku isane nganu. Lagune Kus Positif. Kus Positif, Kus Plus. Oh, plus ki positif ora. Nek lagu-lagu kuno gareng. Ya wis gareng kon nembang. Gareng. Aran napa, Ndara? Aku tembang no sing kepenak-kepenak. Pak D. Aku anake sapa Pak D? Ngaten nggih. Ora seneng aku. Aduh, apa ya Truk aku ora apal nek. Aku apalmu lagu-lagune sapa? Gombloh, Kresna Gombloh. Gombloh ki sapa? Waduh ayo ora tepung ayo. Semboro sembodro kok. Edit itu nga. Kresna. Ora gelem aku. Sing apal lagu-lagu kuno niku Semar. Anak-anak ni doko kirik. Wong tua sidane sing nyambut gawe keparat. Semar aku tembang no sing kepenak. Nopo? Sing kepenak wae. Kersane pripun? Ular kambang nopo sinom parijoto nopo jineman klambi lurik. Nopo jineman kartok kujagajek nopo jineman kaos sport ora ana wong tak beleh wetenge jineman klambiru kok tekan kaos sport barang ngopo kan sing apik wae Semar menisa lejar penggaliku wah kula niku nek pun beto kaset wis sampun pititi apa pak pititi
VCD kok pititi-pititi lah. Ora iso ngarani kok. Bunder. Dilebokke. Rekamane sapa ya, Pak? Kok kowe nduwe kaset bunder? Iki rekamane Sinom Parijoto iki. Rekamane neng tulisan nggon wadah iki. Anyes. Siapa? Anyes. Ditembangke main kepenak. Ayo disetel. Dilebokke cangkemmu kuwi, Mar. Apane, Gong? Kuwi VCD-ne kuwi. Lambene Semar iki ora kaya player. Player dongkulmu mlocot kuwi lah. Wong wedok iki ayu iki saka mburi ya apik, sing ngarep ya apik ya, Tru. Ha iya. Ora usah milih-milih kok. Saka mburi apik, saka ngarep ya apik. Bojoku kae saka ngarep elek, saka mburi apik. Mula nek aku nak ndelok saka mburi terus. Pono kawan do tengok ngarep. Aku ngerti kowe do arep ngopo. Wah, ayo iku nangan kok ya, wah. Ale do ndelokku ya metenteng matane ora. Nganggo pindah nek ngemati iki ora. Ora terus-terusan. Ayo. Ayo, Pak. Ayo, suarane sapa mau Pak ning nggon wadah kaset? Wah, Anis. Neno sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mumplok ora. Nula iki eneng wonge ora isih. Nyet. Aku kesel koyo arep omong ki sedo apa lambine iki keju. Ngombe nganu vitamin sing dikirim karo dhewe. Oh iya. Ya ora apa-apa. Wakane engko. Bentuke bunder-bunder ireng cilik-cilik. Oh. Mesih do ora gelem ngombe tak apusi intil wedhus menan. Kok do ngerti ya ngerti. Ho mbok sing cara Mandarin kae wae ora. Mula dole ku to. Haiya. Tuma wangi dana cemi. Ana sing iso nyengkok ngene. Wong ngang si kong. Oh tiar. Tapuk ndoro Sembodro. Aku nek tapuk wong ayu ora masalah, Tru. Wah iya. Tapuk wong ayu iki kabejan. Lah iya. Ditapuk wong elek lecek ayo wis. Ngrekoso. Rasa ngoyo-yo Katno. Katno iki sapa? Katno penggirange kuwi wis mimisen nek sore mau. Wel, drop. Drop uteke. Mbok ora sia-sia to, Gong kowe. Kondisi tubuhe mulai drop, mau wis dibasuh nganggo apa? Tisu. Tisu wis didudukke aku medhun kono. Priksa kono aku. Mboten mawon. Wah ya. Kuwi apa jeneng pejuang budaya kuwi? Aku wis sakono dulu, lho, nek ana apa-apa aku ora aku sing meksa takon girong. Iya.
Menek girong kuwi aja ngoyo no katno. Mike kuwi templekno lambemu. Men seru, aku iki gayane sok tok dohke, aja kaya penyanyi pop. Sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Ayo ngoyo leh mu nyuwara kuwi. Nek penyanyi pop iki meh 5 menit aku wis wengi. Iya. Rasane ora sucung. Nek aku kene terus-terusan gelome ku mesti tak templekke lambe mergane ben nenting le nyuwara aja di ngoyo. Oh iya. Ya. Wong kang ngeksi kumandan suarane. Penembahan seno orang orang kutu ilik kampe harum meru girong nungi pak men awak iki tok obat aja. Nena no nena eno eo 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 nganggo irama mir buanting mudar jejak ya terus aja mati jejak cak cengengesan gundul dasmu. Sapa e? Ucok. Ucok ki sapa ki ming Semar gareng Metro Bagong kok ana ucok barang Bagong saka Sumatera. Oh. Saka Medan. Ya. Kepati. Wah, malah kepaten, Pak. Sing ayu ra kowe dhewe. Ayo Pak. Mampir Mas. Ayo kok Pak. Monggo mampir. Mampir mompar mampir. Apa sinto apa ora mampir. Jebloke wetengmu. Kira ngawur. Aja disenani. Matamu medeni. Akarang kira e. Mendelik kok ra bener. Ah. Kaget aku. Tak kira memedi. Memedi dengkulmu mlaku. Ki benake sik tudinge ki arep copot iki. Nanti Pak, benak itu ding. Pinepsu. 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 Topo. Topo parang usuk. Didandani Pak wis dadi kowe wis. Ora ngerti mburiku iki MacGyver. Kowe. Dandani apa-apa cekat-cekat cekat. Ha iya.
Bagong ora ngrasani sing elek, tutuk sirahmu kowe. Aku dadi kowe muni dandani utuh sing ra iso. Iki gusine ra ana ukurane. Senengane kok do ngino. Ayo wis nanti pestine dhewe-dhewe. Ganti untu ndo ae. Malang-malang kowe koyan. Awong sing ngunake iki ya padha kembar. Ha iya. Coba teruske Semar. Teruske. Oh, tak teruske. Aku wis gambu, wis dadi siji, ora bakal gawe glaning. Ya kuwi guru lakiku, Kyai Semar. Nadyan kaya apa aku kudu bisa nampa marang lelakon iki, Kyai Semar. Tunjung kang rate. Keting rasaku Kakang Mbok Woro Drupadi rawuh ana ing Madukara Nyai yektine rawing pun kakang iki mung kepengin wuninga kararjanira yayi piye nggon mula ladi kakung rak ya ora kurang sawiji apa to yayi entuk pangestuning Kang Mbok nggon kusuwita marang Pangeran Arjuna nganti tekan dina iki mung manggih bagya mulya lahir batin. Ora ono sambi kala apa-apa Kakang Mbok luweh-luweh bareng wis patutan siji. Anak mulanang Abimanyu kang wis umur setahun. Sertane Pangeran Arjuna uga kaya wis entuk jatining pemarem kok Kakang Mbok. Iya ya yayi. Syukur sekedhi jumurung pun Kakang melu bungah yen tonggonmu bebrayan tansah tentrem. Adikku di, adikku Sembadra. Yukti orang ono wanita kang jembar penggalihe kaya Siadi saking nggonmu bekti marang guru nadi nganti mbok rewangi Dura Sembadra. Dura piye nyatane Siadi kan kondo yen ora ono apa-apa. Aja kaget Yodi tekaku mrene iki ana wigati bakal nak yenake kabar apa bener yen kadang para Sri Kandi mapan ana ing kene. Iya bener keporo nyoto Kakang Mbok. Wis pirang candra kelenggan iki Woro Sri Kandi lenggah ana ing Madukara. Yen ngono kepara nyata njur apa wigatine. Nyai Sri Kandi nedheng angsu kagunan ulah kridaning Bedhama menyang Pangeran Janaka. Malah katone kabeh kepergilaning pangeran wis bisa kacakup Kakang Mbok. Apa suwaning Sri Kandi mau wis entuk alilah saka Siadi. Kejobo Yayi Sri Kandi dhewe ingkang nyuwun iki palilah marang aku. Kanjeng Pangeran dhewe uga mundhut palilah kulan kabeh mau ora kepeksa lahir batin Kakang Mbok. Jagat Dewa Bathara penggalih kok semono longgar. Bebasan gulu bengawan padaran segoro. Ya tadi syukur bagi dene sira Yayi tansah
nengenake pribadimu minangka dadi wanita kang utama. Ya mung dina iki pun kakang mundhut lilaning atimu. Awit saka dawuh timbalaning Kanjeng Rama Prabu Drupada ingsun ngendikake nimbali Wara Sri Kandikundur menyang panca. Lilanana pun kakang tak ketemu karo Sri Kandi. Waktu iki Sri Kandi lagi meguru jemparing menyang Pangeran Arjuna. Mapan ana ing Taman Madu Gondo. Mula sakwutuhe babagan iki mongso borong marang Kakang Mbok Ratu Kakang Mbok. Palukan lagune nglekas. Lokita linuteng kidung. Ang kadung kadareng hamomong memangun manah rahayu. Yono tanakolong ing yento wesantuk malilah mulilah lono aku tak jumujuk oneng Taman Madu Gondo tak sebejagung karo Wara Sri Kandi Wara Sembadra lang lang ing trio mangu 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 mpong. Usah ora usah nyebut karo aku kanggo tetembungan kaya mengkono. Inggih, kula wonten dawuh Raden. Ojo Raden. Atobat, kula kedah. Monggo atur menapa? Oh ya wis nganggo tembung Kakang Mas wae. Atobat. Menawi ngantos kapireng dening tiyang sanes menika mangke mboten prayogi lho Raden. Sri Kandi, kula wonten maring dawuh. Kabeh ngilmu kabisat ulah bedomo, ulah jemparing. Ibarate kaya wis mbok kuras kanthi tuntas. Kang mangkono apa meneng kang bakal mbok perlokake. Kemenika gumun, kula sampun ngamaringan pinten-pinten wujudipun pusaka jaya kawijayan. Milah aji kuna kasantikan. Nyuwun pangapunten Raden, lajeng kula menika kedah nglintoni menapa lan panjenenganipun Raden. Aku ram bakal nyuwun liru bondo donya. Aku ora njaluk liru apa-apa. Kabeh gak paringake kanthi ikhlas lahir lan batinku Sri Kandi. Atobat. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya mung aku njaluk karo kowe. Sawise rampung ngecep ngelmune Arjuna, tak jaluk aja kesusu bali marang Pancala. Atobat. Gandeng sedaya sampun maripun ingkang mesthipun kula menika wangsul dhateng kali Pancala. Mangke pindah dipun tos dening Kanjeng Rama miwastu ya para
Nayaka Negari ing Pancala Raden rada nyaket kene. Sri Kandi, kula wonten paring dawuh. Rada nyaket kene. Batu-batu bar saking mriki kemawon. Aku kurang cetha nggone nampa kang dadi aturmu. Rada nyaket to, ora sah wigih ringo-ringo. Batu-batu mangestaken dawuh. Namun nuwun sewu lho menawi ngantos kula menika mangke kadhak wi mirang tata krami dhateng sing ngandika Raden. Jernatanipun sowan kula menika namung badhe necep ngelmunipun Maduka Sang Wiku Sang Raden Arjuna supados sakmangke menika saged kinarya godha anggen kula badhe jagi dhateng negari ing Pancala. Sakmangke menawi ngantos wonten menapa-menapa kula menika nadyan pawestri nanging saged ngrampungi pakaryan Raden. Petro e asem. Otak joroke ta. Wis senengane nek ora nginjen ngopo to, Gong? Wong kok senengane kaya cah cilik lho. Ndara karo Ndara Sri Kandi lagi ndara kok dinjen. Aku kira njoroke, njoroke wae bokongku tok dudul tongkat tok. Ah mesti kaget aku. Batu-batu Pak ponokawanipun iki macem-macem rinipun. Iya, wis ora usah kuwatir. Ponokawanku pancen kaya mangkono kae Sri Kandi. Kang mangkono, aku mung njaluk karo kowe Sri Kandi. Titenono sarta duwenono rasa. Lamun kabengkeng dak paringake mau mergo nggonku duwe niat kepingin dandani kelawan Sirawara Sri Kandi nadyan wanita nanging terampra-brida kaya dene priya. Kang mangkono siji wae kang dadi welinge Janaka. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Aja nganti lali karo Janaka Wara Sri Kandi. Gunjang kanjing langit kelap-kelapaton. Lir kencanging risang mawe gandrum. Katrenjuk rawuh Sang Wara Drupati kagat Duraka Pati Sang Arjuna wah Wara Sri Kandi wau nyatangan ing kalangguhan agar pandhan muncar sing langit kelap-kelap katon lir kin saking risang mawe kandrung sabaran katuluwuke remoyak mayik saking dias baliwur ojo dadi kaget ing ati yodi pun kakang ingkang prapto waduh batu-batu pat kakang mbok kula ngaturaken pangabekti kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka kakang mbok Wara Drupati Nyai Arjuna Yayi Sri Kandi ndak tampa gawe gedhe ning atiku. Sumurupaya Sri Kandi praptanipun kakang iki ana wigati ya ing bab lelakonmu iki Yayi. Yayi Janaka aku mundhut palilahmu yodi. Inggih mboten menapa-menapa. Sri Kandi aku kuwi ya seneng lan bungah kowe mapan ana ing madu gondo iki. Moro gage kowe tutura. Inggih kakang mbok. Estripun sangat kepengin angen kula ngudi ulah kridaning samukawis dhateng kakang Mas Janaka. Oleh-olehane arep mbok nggo apa? Nuwun inggih. Kula badhe njunjung keluhuranipun bangsa miwah luhuraken dhateng asmanipun Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu. Goroh. Kowe ora lair batin. Sri Kandi, gegayuhanmu kuwi pancen gegayuhan kang utama nanging dalanmu sing kleru Sri Kandi. Kowe kudu ngerti lamun sejatine nggon muncak saka praja. Mongko tanpa pamit kuwi klebu sawijining keluputan ingkang gedhe. Hingga ngongko loro Kanjeng Rama ibu mesgul penggalihe mongko pulanging agama suci wis nyebutake. Yen kepengin umur dawa ngaji nuna marang Rama biyung kowe lunga tanpa pamit iku tegese kowe nyepelekake marang wong tuwa. Banjur sak teruse siya diluput menyang ratu kowe oncat tanpa palilah. Kowe luput marang Yayi Wara Sembadra lan uga luput lawan kulawarga Madukara. Nadyan katone sarwa meneng lan rimo nanging sapa ngerti batine liyam.
kaya ngapa rusak ing penggali Woro Sembadra ing ngatasi lagi manten anyar lagi seneng-senenge dumadakan ana cah wadon ingkang sumalonong. Srikandi si Adi apa ora krasa lamun wektu iki kaya dene nempuh bebasan kemladian ngajak sempal kemadoh tukul ana ing latar. Ibu kaya ngapa ngerangi Kanjeng Rama yen to nganti lelakon iki sinurak dening para ratu. Pindah kaya ngapa wilanging sinuwun Prabu Puntadewa dene aku duwe sedulur enom kang kaya kowe tumindakmu Srikandi. Piye, Gong? Kesesekan. Oh. Lar do nendi ya? Ambo ora ngerti. Kena mungsuh ya gombian kempule mesti alon-alon kae. Loh, Gong, guk. Nek do dingeti ardo nendi? Ayo. Ayo ngetokke le isih semangat. Ah, ya ora. Kemempengen ae. Sesuk bengi terus liri-liri. Ha. Wis ora iso ukur kekuatan. Ha iya. Anggone lire-lire tok lokke kuwi ya ngewoke kok. Ya ana ukurane, Truk. Do cerewet ngopo? Oh iya iki di luar topik kok ya kuwi senane. Ora ngawur ora Sri Kandi. Mbok ya nganggo pamit aja kaya bocah. Kaya ngono kuwi wis bener. Ing atase kuwi siswa, kuwi murid. Isa ana ing pamulangan, lah kok teko mak klipat melayu tanpa pamit karo guru. Apa ya wis pantes kaya mengkono kuwi? Nyuwun pangapunten Raden. Aos kula rumasros ndandang kalepatan. Mila samangke kula nyuwun pamit rumiyin wonten ing negari Pancala mangke menawi wonten wekdal ingkang prayogi Raden, kula tentu badhe sowan paduka. Kula sowan paduka saestu. Woro Sri Kandi. Ndak kantene pusaka kinarya daya piandel nanging kaya aja nganti selak sesuk yen ana wektu bali marang Madukara. Nggih ngestaken dawuh Paduka Raden. Sing tak goleki. Lah kok jebul durung tekan negara Pancala. Tekan tampil wates negara Pancala aku dipapake karo Woro Sri Kandi. Sri Kandi, aku Prabu Jungkung Mardiya. Mara diagelah Derana. Krenteke ngatiku marang garwa marang sira tak boyong marang negara ing Paranggu Barjo. Lah kok bae to, Pak? Boyongan Woro Sri Kandi waton iso nglangkahi kuwandane Woro Sri Kandi. Wo, kowe wong wadon kekuatanmu kaya ngapa? Mati dene kan. Sepiro Woro Sri Kandi. Ayo. Oh, candak kowe. Sigra amentang gandhewa Sang Woro Sri Kandi. Tinumbangan jembaring paringanipun nenggih ingkang Bapa Guru Raden Janaka ing embat-embat punang jembaring lumepas saking gendewane tumeka jajaning Sang Prabu Jungkung Mardiya sirna margalayu Sang Prabu Jungkung Mardiya.
Raina Subang Wangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pine panca wis tetaunan lumampahing wanci etanging candra etanging surya sengkala wis tedreg madyaning negari Ngastina nalika semanten wonten duta pamungkas nenggen Anta Ndarawati parandene Sang Prabu Duryudana cukeng Anggundeli Praja Ngastina satemadatan saged binerat dumadi perang ageng pecah perang donya ing kangga sekawan Baratayuda Jaya Binangun Wadyabala Kurawa campuh lan Wadyabala Pandhawa madhaing Tegal Kurukasetra satemah Tegal Kurukasetra katingal banjir gedhe ganggeng rambut krikil untu madeg Senopati Sang Mahatmarsi Warabisma wau Kahanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketur iladar ila wis dadi perang Baratayuda Jaya Binangun mongko aku wis aku mbelani karo putu-putuku Kurawa wong Pandhawa sapa ingkang bakal dadi senopati ayo iki pandhita ngetal kondo sirnakno legane ngatiku Pangling iki Wrat Sangka putra Wirata jasar Puranyata. Kowe dudu wong Pandhawa, aja melu-melu perkara iki. Etungane antaraning kowe karo aku ngadeg ana ing kene mbelani putu-putuku Pandhawa. Dewa Brata mbelani putumu Ngastina, kowe apa aku sing tekaning pati? Kowe ora kena tak elekke. Yen ora kena tak elekke kelakon mati dening tanganing Dewa Brata iki merganing patimu. Sambato. Ah. Wonto. Wrat Sangka. Kowe isih muda, aku wis keladuk yuswa, aja mbok kira aku kalah karo kowe. Nanging mergo aku ora kuat unjaling napas, aku mundur. Yen kena ora tak elekake kowe mundur, mumpung durung tak tegake. Ketiban pusakaning Begawan Bisma ora jengkelang Kandamaja Dundang Pandhita Ngetal Kandha Utara. Mati kakangne ora trimo ora pangling kae Raden Utara tak susulke marang kayiwanganing Bathara Yama muga-muga pinanggih kasuwarganmu Raden Utara
adi-adi. Wah, mati. Menungso ratatanan Bismo Dewa Broto. Kowe ngamuk punggung sura tamdhane rebane rikala. Adikku mbok sampurnakake ana ing jroning babaratan Tegal Kuru Kasitra. Eh, ayo iki putra Wirata sing tuwa dhewe seta tandang ana Bismo legane adikku. Dilopati Dewa Broto. Raden Seta ngamuk punggung kaya banteng ketaton. Nganti aku ora kumanan papan mungsuh kowe Raden. Yen kena tak elingake. Yen kena tak imutake mundura, mundura kowe ora sak traju sak bobot mungsuh Bisma. Yen isih kepengin nyawang gelaring jagat eseming rembulan kowe mundura Raden Seta. Mundura yen kowe wangkut sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa mentolo mentolo karo kowe Raden Seta. Aku wis ngelingke karo kowe Raden. Raden, aku nyuwun pangapura. Jejering begawan Bisma kudu nglakoni lan mentolo karo Senopati Pandhawa. Pancen dadi kewajibanku. Yen Raden Seta mau ndak dawuhi mundur manut karo apa kang dadi aturing Bisma, tak kira ora kaya ngene lakon ingkang bakal mbok sandhang. Nanging mbok menawa wis pinesti garising wangguh anasa Raden Seta, tak jurung donga pamuji saka begawan Bisma. Muga-muga menga lawang kasuwarganmu Raden Seta. Bala Pandhawa mbyoga mulung mangung siring soto Kurawa kamba unggih srogatite ing Arjuna wonten maring adawu Kaka Prabu. Barisan Pandhawa ngendhelong inggih merga tinrajang dening Senopati Ngastina. Mangka Senopati Ngastina ora oleh kerja bambung yang begawan Bisma kasinggihan mekaten. Menapa dipun lilani kula madeg suraning driya ngadepi dhateng Eyang Bisma ora dudu kowe mungsuhe. Apa aku sing kudu maju ngadepi? Wah, Bisma kakekku. Werkudara ya udu. Lajeng sinten? Sri Kandi menyang endi? Sri Kandi kados pundi Kaka Prabu? Bojomu Wara Sri Kandi menyang endi?
Inggih wonten. Tak timbali sowan mrene Janaka ngestaken dawuh paduka. Dawu kaget kowe tak timbali inggih kejot raos sing manah kula kok prabu paprangan geger putra wirata katelune kanjeng yang seta kanjeng yang utara kanjeng yang merat sangka padha gugur merga ora iso ngimbangi marang kridaning sinopati Ngastina ya kuwi kanjeng yang Bisma mongko ora ana ingkang kedugolan bisa ngasorake kridaning kanjeng yang Bisma kejaba ampung para Sri Kandi. Sri Kandi kowe tak japuk sinopati gelem ora Batu-batu, apa menikah yang kula gayuh saben rinten dalunipun? Benjam menapa kula saged madeg Senopati ngabdi dateng. Sesembahan kula Pangeran Arjuna menapa dene sesembahan kula para Pandhawa? Kok Prabu kula sagah, kok Prabu kula sagah. Berikan diojo kaya ngono. Kanjenge yang Bisma kuwi kasekten kagilo-gilo. Aja waton saguh nang nganggo petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru ora Sri Kandi Janaka wonten dawuh. Ora sah ngegol-goli Wara Sri Kandi. Pun ngakang ingkang amatah Senopati Wara Sri Kandi, kowe percaya karo aku apa ora? Inggih, kula pitados. Yen kowe percaya kowe wene ana pangestu karo bojomu. Inggih. Sri Kandi, wonten maring dawuh nyuwun pangestu karo Janaka. Matur-matur, Pak. Pangeran kula nyuwun pangestu majeng ning pabaratan. Ya wis, sing ati-ati aku ora bakal adoh-adoh lawan kowe. Aku ingkang bakal jampangi lawan sak laku jantramu Wara Sri Kandi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, Pangeran matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yen wis madhep mantep, ndak biya warake mring sagung kang padha. Mapan ana ing pakuwon kene, yen to Senopati dina iki ora ngono kejaba mung Wara Sri Kandi garwaning Janaka. Inggih, ngestaken dawuh Prabu. Sembahan pun bombong tanpa pepindhan tindih kula sakmangke sampun ngamati dados Senopati. Kula mboten badhe ajri pejah. Menawi kula milani dhateng pundhen kula para Pandhawa. Agemen pusakamu jemparing lan lengkape sarta gendhewane aja nganti keri. Maju ning pabaratan tak awat-awati Sri Kandi. Ngestaken dawuh Prabu. Pawestri para dining mangke kekendhalane ngungkuli marang para priya nenggi Sang Dyayu Wara Sri Kandi kapatah dados Senopati sigra jumeneng madharing tengah-tengahing Tegal Kuru Kasetra para dining mangke dhateng wonten ingkang wantun anyaket kalian Sang Wara Sri Kandi pendak-pendak ana perjuring ingkang nyaket tentu tigas janggane ketaman jemparing Sang Wara Sri Kandi sarwiyang uwuh-uwuh anyumbaring kengeyang ngetal kandha Sang Mahatma Resi Wara Bisma ucap ing kanglang jagat nenggesok maning Sang Dewi Amba nyembah diamethuk kunduring Sang Dewa Brata. Riwusnya kasusupan sukmaning Sang Dewi Amba saya wuwuh kekendhalaning Sang Wara Sri Kandi. Mulat Rito titianipun Sang Begawan Bisma. Nalika semanten Sang Begawan Bisma dupi mulat jumenenging Senopati negari ngamarta nenggih Sang Wara Sri Kandi tanggaping gati. Bilih menika ingkang garwa ten Dewi Amba ingkang badhe amethuk kundure mandhap saking kreta anyaket yungganing Sang Wara Sri Kandi. Oh. Thank you.
nganti kaya golek kencana. Ambo wis tak arep-arep pirang-pirang taun lumaku ning wanci. Bisma ora tentrem, Dewa Brata ora jenjem. Yen to durung nyaur marang piutangku lawan kowe. Ambo, ayo. Ora usah tido-tido. Ora usah sangga runggi. Aja walang ati rasamu. Seblakno jemparingmu. Tak tamananti nganggo dodo. Mbok menawa iki dadi jalaran lunas utangku ana ing malam dunya. Wekasan aku iso manjing alaming kasuwargan. Ambo, aja kaya bocah cilik gage. Lepasno jemparingmu. Tak tampanane nganggo dodo. Ambo, atopat-atopat mati dening aku kabeh kan Bisma. Mungging dodo parandiri sang mangki sang gawan bimo tasik ati ngajmeneng datan mubah datan musik nadyan ludiro sumembur nelesi padyaning tegal kuru kasitro kucap kacarito naliko semanten dan Dewa Sri Kandi ingkang kuskoncatan sang Dewi Ambo dupi mulat jemparing yang tumanduk onten dadaning sang begawan Bisma dadi anjele kepati anggur kepi padanipun ingkang ngetal kendeng ngetal kondo. Tobat, tobat, kencing ya, kencing. Kaki Prabu Ndarawati iku wonten dawuh ya. Untadewa nggih kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Sri Kandi. Kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang sepinten kalepatan kula nyuwun samudra pangaksami Kanjeng Eyang matur. Kowe ora salah. Sirawara Sri Kandi mung dadi lantaran gone pone yang wis bisa nyaur marang keluputaning pone yang kelawan garwaku Yayi Dewi Ambo. Bisma kakekku, aku nyuwun pangapura Bisma kakekku. Werkudara Arjuna, wonten paring adawuh. Tetepno pangestimu ya. Aja nganti kendho, aja nganti nglokro. Bratayuda iki perang suci. Bratayuda iki dadi pratandha sapa ingkang ngilik bakal mbalekake, ingkang utang bakal nyaur. Yana ing perang gedhe iki bakal katondo. Sapa ingkang nandurala wahyuning bakal sirna. Mula Pandhawa ingkang wis pinercaya dening para dewa. Minangka dadi utusaning adil. Dina samengko kudu mangrurah satru murka Duryudana lan sak purawane. Aja kendho, aja kendhat. Rampungna perang suci iki. Yen Kurawa sak Duryudanane sirna jroning Bratayuda, sayekti bakal kababar jagat anyar ingkang kebak katentreman lan kebak karukunan. Kresna wonten dawuh Werkudara, nggih, aja padha kuwatir.
dudu dina iki Bekawan Bisma kudu sirna jroning Tegal Kurukasetra. Nanging aku pengen weruh, aku pengen nonton, aku pengen ngerti nganti sak rampunging sesuk Bratayuda sapa ingkang menang, sapa ingkang kalah. Kresna.